Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal ladzina yasta'dzirunaka ulaikal ladzina yu'minuna billahi wa rasulih. Fa idza sta'dzanuka li ba'di sya'nihim fa'dzal liman syi'ta minhum wastaghfir lahumullah. Innallaha ghafurur rahim. Innamal mu'minuna angin pesine ute wong mukmin sing tenanan, sing sejati, sing sempurna. Wong mukmin tenanan iku alladzina wong akeh amanu kang iman sapa ladzina billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa idza kanu lan nalikane ana sapa al mukminun ma'ahu sertane rasul, ai rasul tegese sertane rasul. Ketika orang mukmin bersama rasul ala amrin ing atase perkara jami'in kang bebarengan. Cara sakniki urusan bersama ka khutbatul Jum'ati kaya dene khutbah Jum'ah. Lam yadzabu mongko ora padha bubaran sapa alladzina amanu. Ora ninggalno nabi dhewean li uru di uzrin krana anyar tekane uzur, anyar tekane barang sing dadi uzur lahum kedhe mukminin. Hatta yastadzinu sehingga njaluk izin sapa al mukminun hu ing nabi. Innal ladzina sa'tamna wong akeh yastadziruna kang njaluk izin sapa ladzina ka ing sira Muhammad ulaika. Utai mengkono-mengkono ladina iku alladzina wong akeh yu'minuna kang padha iman sapa ladina billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Fa idza sta'danu mengko nalikane njaluk izin sapa alladzina amanu ka ing sira liba disanihim. Kedue sebagian urusane alladzina amanu amrihim tegese urusane alladzina amanu. Fa'dzan mongko ngake izin sira Muhammad liman maring wong. Fa'dzan mongko maringi izina sira Muhammad liman maring wong syi'ta kang karep sira Muhammad minhum saking alladzina amanu. Kowe berhak ngeke izin bil insirafi kelawan wong iku bubaran. Wastaghfir lan njaluk sepura sira Muhammad lahum kedue alladzina amanu. Allah ing Allah. Inna wa sa'tamna Allah ghafurun dat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welase. La taj'alu aja gawe sira doa rasuli ing nyeluk ning rasul benaku antarane sira kabeh. Aja mbok gawe kadua ibadikum kaya oleh nyeluk sebagian sira kabeh, manggil sebagian sira kabeh ba'dun sebagian. Kowe nak komunikasi mbek nabi utawa nimbali nabi aja kaya nyeluk antar kanca. Bi antakulu gambare arep ento ngucap sira kabeh ya Muhammad tuhi Muhammad. Bal kulu balik ngucap sira kabeh ya Nabi Allah ya Rasulullah. Oleh ngucap filinin ing dalem alus wa tawaddu'an sopan santun wa khafdi sautin lan lone swara. Qad alamun teman-teman pirsa sapa Allahu alladzina wong akeh tasallaluna kang padha bubaran sapa ladina mingkum saing sira kabeh oleh bubaran liwadan hale sembunyi-sembunyi tanpa pamit ujine liwat ya khurujuna tekse metu sapa ngakeh minal masjid sange masjid fil khutbati ing dalam khutbah min ghairi istidzanin kelan tanpa pamit khafiyatan tur hale samar mustatirin tur hale tutupan kabeh gawe tutup biseen kelan perkara waqat tutekot li tahqiqi krana makna tahqiq kejadian iku tenan maksudnya fal yahdar mongko wedya sapa alladzina wong akeh fal yahdar mongko wedya sapa alladzina wong akeh yukhalifuna kang nentang sapa alladzina nentang an amrihi saking aturane nabi utawa perintah nabi. Amrillahi tegese perintah Allah au rasulihi utusane Allah. Au rasulihi utawa utusane Allah. Wedya antusiba yen to mekenani ing alladzina, antusiba yen to mekenani hum ing alladzina apa fitnatun. Apa fitnah? Manane fitnah bala tegese prahara atau coba utawa azab au yusibahu. Utawa mekenani hum ing alladzina apa adabun siksa alimun kang larakno fil akhirati ing dalam akhirat. Ala ilingo innalillahi sak temene iku kagungane Allah sarasan maute apa wae fis samawati kang dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Milkan apane kepemilikane. Kabeh sing ning donya wae Allah wa khalqan lan yo ciptaane. Yo kabeh digawe Allah wa abidan lan kabeh iku dadi budake Allah. Qad ya alamun teman-teman pirsa sapa wa ta'ala ing perkara antum kang te sira kabeh ayuhal mukallafun he wong-wong sing mukallaf alaihi ing atase minal imani sang iman wan nifaqi lan munafik. Wa yauma yurja'una ilaihi wa ya'lamu lan pirsa sapa Allah taala yauma yurja'una ing dalem dinane den balekna sapa wong akeh ilaihi maring Allah. Fihi tetep ing dalem dawuh yurja'una ilaihi iltifatun iltifat utai pindah anil khitabi saking aturan khitab maksudnya saking makalah atau siyakul kalam sing kudune khitab.
Mata yakunu tegese Allah pirsa kapan terjadi dinane yauma yurjauna ilaihi fayunabbiuhum. Mongko nyritakno sapa taala ing mengakeh fi ing dalem ma. Bima klan perkara amitu kang padha nglakoni sapa ngakeh minal khairi saking apian wasyarilan keelean. Wa wa ta'ala fi kulli shay'in klan saben-saben perkara min amalihim saking amale kabeh. Wa ghairi halan yani amal alimun udat sing pirsa, alimun udat sing pirsa. Terus niki kula terangaken gitu terus sing jadi perdebatane ulama usul fikih nggih, sing dadi perdebatane ulama usul fikih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan ndak punya waris ya. Mboten gadah waris dengan arti enggak ada orang yang sepersis Nabi. Sebab niku Nabi itu nggak akan tersamakan gitu, atau disamai siapapun setelah Kanjeng Nabi. Misalnya khutbah Jum'ah ya, khutbah Jum'ah itu dengarkan khutbah Jum'ah itu nak nganti ono sing bubar. Niku dikritik tenan mbek pangeran. Dadi Nabi pas khutbah mbok tinggal mire utawa senajan to ana udzur, nek ana udzur iki kudu pamit. Ya kula critani guys, pokoke Nabi nu pas khutbah terus wonten tiyang misale kudu teng toilet napa teng WC, niku riyen carane maju. Maju sampai Nabi mirsani. Nak engko terus ngekeki kode, mboten ngomong mesti ngekeki kode. Nak Nabi ku pirsa nggih ento, mumpun terus mara jeding napa mara WC. Pokoke maju iku nunjukno nak ndekne pamit nggih. Maju iku nunjukno nak ndekne napa pamit, tapi ora usah matur. Kemudian yang menjadi perdebatan ulama itu apa selain Nabi misalnya ulama misalnya ya, itu seperti Nabi. Nah itu ulama berdebat ndak akan seperti Nabi. Sebab niku meskipun rata-rata ulama ngendikan adzan mbek dadi imam niku afdal di. Muadzin mbek imam. Nah cara keyakinane jenengan niku muadzin mbek imam niku afdal di. Apik endi? Apik muadzin kan? Dados imam iku sono kerene ono gaya. Pemenang imam Jumat gendani wong akeh tekane terlambat miyak wong kan gaya. Lalu cene cara fikih niku sunat. Mulane kula hukum fikih sing anti ra cocok nganti mati ngene. Dadi nek cara fikih niku imam kesunatan teko guri terus tekane guri miyak napa wong. Dadi macem ngono. Iku ono hukum ngono iku. Nggih hukum resmine fikih nu imam kesunatan teko guri apa ngarep? Imam lho. Guri. Jare alasane nak teko ning awal suwe-suwe wibawane ilang. Anjen terakhir ra wibawa. Wong nak wibawa cek teko ngarep cek guri apa pancetra. Iku nak cara fikih, iku imam iku kesunatan teko guri terus miyak wong aja ketok suwi-suwi terus ngamuk. Maksudnya khutbah terus ngamuk niku macem ngono maksudnya. Iku ora cocok. Nah itu dalam pendapat sebagian fuqaha itu mengkritik afdol imam. Alasannya Rasulullah itu enggak pernah adzan tapi imam. Jadi kamane muadzin mau niru Bilal. Nah imam niru Kanjeng Nabi jari-jari sebagian fuqaha. Untungnya pendapat itu dianggap lemah. Dianggap ulama yang kurang terpelajar yang tetap afdol adzan. Alasannya Nabi ora kena ditiru. Jamaah irungokno tenan nggih. Jamaah iku muk fardhu kifayah utawa sunat muakkadah. Pokoke ulama iku antarane jamaah iku sunat muakkadah utawa fardhu napa? Iku nak nganti sing adzan Kanjeng Nabi iku dadi fardhu ain. Mane wong top ku dipenging adzan. Engko sing ora wajib-wajib dadi wajib. Mane Nabi dipenging adzan mbek pangeran. Perkara Nabi sing adzan jamaah fardhu ain. Mosok diundang Nabi ditinggal turu. Nah, tapi nek sing ngundang Bilal lah turun lah wong Bilal wae. Dadi ya ono ulama oleh mikir ngono. Dadi mulane ulama ora usah GR, kowe ora nabi. Dadi nek nyentuk santri ra teko trimo aku wae. Dadi sing ngono iku dadi wong iku kudu sadar. Senengane kok madakno awake mbek nabi. Kulo nu ora seneng. Dalam hal ini jan kulo ora seneng wong madakno nabi. Perkarane kadang kurang ajar tenan. Kulo sering roh keluane kiai. Wong gak ngregani kiai. Tak undang ora teko. Tapi biasa Gus jenenge kiai musuhe akeh dhisik nabi dimusuhi akeh koyo Abu Jahal. Sawangane dekne Kanjeng Nabi sing musuhi dekne Abu Jahal. Lha kan iya. Jangan-jangan dekne sing salah. Dekne sing Abu Jahal sing musuhi sing Kanjeng Nabi ya itu kan. Dadi wong iku madakno nabi ya kira-kira. Kadang wong kan
Sering kan misalnya kita ngalami sesuatu dengan tonggo biasa kiai digedingi wong kaya zaman Kanjeng Nabi. Jadi Nabi digedingi Abu Jahal, Abu Lahab. Ya Nabi ku mesti bener, sing gedeng mesti salah. Masalah kowe kadang digedingi ya mergo medhit tenan. Kowe dadi kiai ya medhit tenan, otoriter tenan, kakean tingkah tenan. Umat ora kok berleren, Ahad jak ngaji, Senin jak ngaji. Kowe nganggur ngaji terus ora apa-apa lah wong-wong. Mulane kula nu bolak-balik fatwa, kesunatane kiai ngaji arang-arang. Dekne ngaji semangat perkarane kiai, lah umat. Saiki nek diwalik dekne tukang ngrungokno apa gelem ngaji. Paham? Misale Ruhin kiai, Senin jam 09.00 ngaji, jam Selasa awan ngaji, Rebo ngaji. Terus wong do ngelomo ki Ruhin sregep ngaji. Yen dekne nganggur pegawai bank yo ora, PNS yo ora. Dagang ning pasar ora, bareng ngaji jam 09.00 sing teko sithik ngomong, "Jak apik ora gelem." Sing bener iso wae cara Allah diwalik. Kiai jeng ngajak wong nganggur. Wae wong ngaji dijak, wae wong kerja dijak ngaji. Mulane nek ulama tenan mesti rapati seneng ngaji awan-awan. Perkarane wae jam nopo? Kerja. Nek ulama tenan. Ya paling sawulan bisa. Dadi kowe ora mesti bener. Ya bener kowe suasanane ngaji, tapi ora mesti bener. Kula gadah dalil, bukti kalau teori saya benar, nggih, saya pastikan benar. Meskipun ulama lain boleh menentang pendapat saya. Nabi nate ini kula contohkan beberapa hadis sahih. Mu'ad bin Jabal. Ini hadis sahih. Mu'ad bin Jabal itu nak bar makmum Nabi salat asar. Niku mulai fa'amma masjidah qaumih, dados salat i'adah itu salat tertua di dunia Islam. Salat dibaleni, kados kula riyen nate salat i'adah itu hampir 4 tahun. Dados angger bar salat ngimami riyen kula zaman teng pondok niku riyen kadang-kadang ngimami teng kos kula terus makmum Mbah Mun. Sakniki lha aku sering i'adah badhe salat mek kangkang ngimami bojo kula, kadang ngimami anak kula. Dados surung ana nggih Mu'ad bin Jabal niku badhe makmum Kanjeng Nabi terus pulang terus fa'amma masjidah qaumih, terus di kampungnya beliau jadi napa? Imam. Berarti kan salatnya salat napa? Ya ada. Salat ya ada iku oleh senajan to asar, mergo ana sebab. Nggih, dadi salat bar asar kan gak oleh, nggih, kecuali ana sebab. Nah, termasuk sebab ya ada. Iku mau Mu'ad makmum Kanjeng Nabi, badhe niku pulang asar padahal salatnya salat asar, pulang ngimami napa? Kaume. Begitu juga maghrib. Lah banyak yang sholat makmum Mu'ad itu wong sing ontane ditinggal ning Tegal, ning gone alas lah dingon. Ya ana sing kesusu badhe urusan. Nah Mu'ad iku macane Quran suwi. Niki cerita betapa kiai ngukumi orang itu kadang salah. Walhasil saking suwene Mu'ad ku ana tiyang sing mufaraqah, diada tinggal Mu'ad ijek salat dibalap dhewe. Dadi misale kono maca surat Baqarah diselip di Baqarah dilawan kulhu ngoten nggih pokoke. Lha mboten iki tenan nggih, Baqarah dilawan napa? Kulhu kan otomatis keselip kan? Keselip terus selesai. Ya si Mu'ad ini, sahabat Mu'ad ini pede sekali. Sampai beliau ngendikan, apa kamu lihat apa yang dilakukan orang munafik itu? Mengomentari si Arabi tadi itu munafik karena dia sholat sama saya terus bubar sebelum saya selesai. Itu munafik. Ya, orang Arab kalau ngukumi kan gak basa-basi, munafik. Ape wong Jawa, nek ora cocok mau muni gendo, kurang ajar, wong ora jelas. Mulane aja kaget wong Wahabi. Orang Arab tuh memang gak cukup referensi dengan istilah-istilah. Jadi misalnya ora cocok wong ya musyrik, kafir, munafik. Nah wong Jawa kan gak. Misalnya ora cocok ambek wong sing ngomong bajingan, wong kok ora cocok rondok sedengan ora jelas. Terus misalnya ora cocok meneh, wong nganggur. Pokoknya ora ngindari bahasa-bahasa sing ekstrim. Itu munafik jari Mu'ad. Walhasil terus lapor Nabi. Orang Bedui tadi lapor Nabi, Mu'ad dipanggil. Itu kata Imam Bukhari, Nabi itu tidak pernah semarah itu. Mu'ad dimaki-maki oleh Nabi, dimarahi. Afattanun anta ya Mu'ad, afattanun anta ya Mu'ad sampai 3 kali. Afattanun anta ya Mu'ad, kowe iku tukang fitnah, kowe iku tukang rusak agama. Inna minkum munafirin. Di antara kalian ngajak agama tapi dadekno wong mlayu saka agama. Yaiku mergo nak salat kesuwen. Kowe nak salat iki maca sabihisma aja kesuwen. Kena kesuwen wong ora seneng salat. Ya itu akhirnya kiai-kiai kata sing salat cepet.
Nah, iku yo ana dalile dadi salat cepet iku. Paham ya? Dadi salat cepet iku hadise sahih. Dadi mulane ngono ki salat kok kesuwen. Lah nek salate wae kon cepet, berarti ora usah paket wiridan. Apa artine salat cepet nak bariku? Wiridan. Akhirnya akeh kiai ngalim gak wiridan. Bariku sesuk ana sing niru ora ngalim, ora usah wiridan. Nah, semua iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ana ceritane, kabeh ana asal usul. Iki aja niru aku, goblok nek niru. Tapi aku ora usah niru kowe, goblok pisan dah. Dadi sokoke. Lha niku hadis sahih, inna minkum munafirin. Akhirnya Mu'ad itu sampai berharap aku nganti kepengin Islam saat ini. Sedurunge ra Islam, maksudnya lagi iki aku rasane dimaki-maki Nabi sampai begitu. Artinya nyata nih, ketika Mu'ad mi'arofi salah, ternyata yang salah Mu'ad. Jangan-jangan kalau kita ngaji Senin, wae wong ngantor, wong kerja, wong macam-macam, samsong awan, masyarakat ra gelem ngaji, Allah bener ora gelem ngaji, karena ini ada syariat pengangguran masal. Kowe ra iso komentari wong kok dijak ngaji. Cara Nabi jek sugeng, mungkin kita yang disalahkan karena munafirin, wae wong golek dhuwit kok dijak ngaji. Lung salat luwe apik timbang salat mek ngaji apik endi? Mbek salat mesti bener wong imaduddin sok. Salat fardu. Amulane kiai alim itu ngindari ngaji jam kerja, terus nek ora teko ora usah ditakokno, sing ora teko ya apik, sing teko ya apik, sing ora teko ya apik yang dianggap diurusan. Lho tenan nggih, kula mek ngaji teng mriki suatu saat kok Mustofa ra ngaji, mboten ngarep kula takokno sebabe napa mboten. Misalnya sebabnya gedeng kula ya sah, gedeng kula ora murtad. Gedeng Nabi kan murtad, nah gedeng kula mboten murtad. Misalnya sebabnya wedi bojo ya wajar. Ayo, sebabnya lara sok ben tuwa ya wajar. Misalnya saiki ora seneng jenengan Gus ya wajar. Wong ala-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir apa hadis. Ya normal kabeh, apa yang ndak normal di dunia ini. Terus hadis kedua yang diceritakan kalau ini ndak mutawatir. Suatu saat Nabi ngaji tenan mulang teng teras masjid. Ya Nabi Muhammad niku mboten nrimo kiai Nabi tenan. Teng teras masjid mucal. Pas tengah-tengah mucal ada seorang pemuda cuek. Nggawa pacul Nabi diliwati. Enggak melok ngaji Mas. Terus ada sahabat yang ekstrim ngomentari sial betul pemuda itu. Ada Rasulullah ngaji, dia lewat saja enggak berhenti ngaji. Celaka dia itu. Nabi dengar si pemuda tadi dikomentari sahabat yang ngaji, kata Nabi la taqulu hakadha, kamu jangan komentar demikian. Dia itu bisa saja kerja untuk iffah supaya tidak minta-minta orang, itu sunnah saya. Atau kerja untuk keluarganya, untuk ibunya, itu juga sunnah saya. Dan Allah mencintai orang mukmin yang kerja. Faham ya? Artinya Nabi malah membenarkan pemuda itu yang cuek tidak nopo ngaji. Nah, semenjak itu sahabat juga saling kritik. Lah ini peringatan nggak kiai-kiai sing ngaji awan-awan jam kerja. Wong Nabi mawon ngaji sahabat do liwat tenangnya ditinggal kerja dada. Iku nabi tenan. Kowe trimo kiai. Lan kula sering guyon anak aku kiai paling sukses. Lah kok saged Gus? Gus sing ngaji tak lem apik, sing ora ngaji ya tak lem apik. Wonten kiai nek ana jamaah ra ngaji ngamuk-ngamuk, marine tak kandhani kula. Tak kandhani sing ra ngaji luwih bener timbang sing ngaji kok saged Gus. Lah ya kowe ngaji ngongkon wong kon apian mbek anake, apian mbek ibuke. Lah sing saiki sing ra ngaji lagi ngomong anake, dadi wis nglakoni. Nek sing ngaji lagi ngrungokno. Akhire mikir, waduh, kok ngono lho Gus. Lah iya sing ra tekone pengajian niku saiki sedang mengaplikasikan ilmune. Lah sing teko wong nganggur mau ngrungokno. Dadi luwih dhuwur sing ora teko bener-bener terus. Lah kowe nek ngaji kan mulang, wong kudu ambek anak sayang. Lah saiki sing ra ngaji udah ngejak anake bakso. Berarti wis ngaplikasekno ngaji. Kok ngono lho Gus? Lho tak latih legowo malah. Dadi kiai sing legowo, paham ya sing dadi kiai sing napa? Legowo. Lah yang dianteni Islam tuh maksiat, kecuali sing ra ngaji krana demenan. Utawa main oplosan, iku ora bener. Lah iku ora sing dianteni Islam napa namung napa? Maksiat eling-elinge wa daru dzahirul ismi wa batina. Jadi mulane jadi perdebatan ulama usul fikih, apa kita kayak Nabi apa ndak? Kalau dalam banyak hal ya ndak, karena kalau Nabi itu
Meskipun ulama warasatul anbiya, kalau nabi itu spesial, orang yang menentang itu menjadi murtad. Kalau nentang ulama atau kiai, jangan-jangan kiainya yang salah karena bikin pengajian di jam yang tidak tepat. Seperti Mu'ad tadi, dia ngimami dengan cara yang tidak tepat. Yes, kita cocok ra cocok hukum itu udah diomongno. Kalau sering diprotes kiai ngono mari wong wani kiai Gus. Yo ora usah perhitungan ngono kiai kok ora ikhlas, ora usah perhitungan. Pokoke hukum diterangno, ora usah kakean apa? Perhitungan. Kulo dereng nate tarawih Ramadan 36 nganti sakniki. Tapi aja tiru. Nggih mboten ndelek nggih biasa. Nggih tangga-tangga nggih ngerti kula sering ra tarawih. Tapi wong gak yakin, wong ku yakin Agus bae ora krana gedeng tarawih. Mesti pisan pindho kan. Iku wis sunahe para nabi, para ulama dhisik. Aja sampe tarawih ku full, mari kok darani wajib. Jadi mesti ana bolonge kula loro telu. Tapi kena niru getun Ramadan pisan wae kok bolong telu. Lah ya kodok itu tarawih dhewean mbek pangeran jam 3 bengi atau jam 4. Tapi yo kudu ulama gue mergo ngoten niku ulama iku nggawa umat kathah. Banyak satpam sing gak iso tarawih mergo tugas, banyak orang yang mergo adol bakso ra iso tarawih, ana kernet ra iso tarawih. Banyak umat Islam sing kepengin tarawih ra iso tarawih. Nak nganti ulama kabeh majibno tarawih, Ramadan pisan ora tarawih, buangkune Islam apa 100 tahun pisan. Lu sing kepengin traweh reso traweh ku pirang-pirang. Iku nak nganti dadi konsensus elek. Separuh Islam mbok hukumi. Mbok hukumi napa? Elek. Iku sirine kena napa Nabi namung traweh hari ke-6 semenjak iku terus boten traweh salat teng dalem. Tapi Umar ngerti nak Nabi ning dalem mau menghindari diwajibno. Mulane Umar tetep traweh jalan terus. Dadi Nabi ne lahiran sahabate terus. Lah zaman dhisik biasa saiki geger. Kok ora seragam, gak ada standarnya. Bangunnya Nabi PNS tapi ulama karepe saiki kabeh di PNS no kabeh ono napa? Standar BAM. Kabeh riwayat hadis sahih sepakat Nabi salat pas Ramadan hanya hari ke-6, bari ndelik. Terus Sayyidah Aisyah ngomentari sesungguhnya Rasulullah itu mencintai amal itu, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu, dianggap wajib. Paham sih kalau maksudnya. Terus ini ki peringatan ki kula jenengan jogeman gawe ukuran pribadi. Nggih gawe ukuran apa? Pribadi. Mulane dawuh hikam wong iku ngukumi iku mergo kliru nafsune. Mulane cara hikam kowe tumuk kitab hikam ngritik wong medhit mboten enten. Sak huruf ora tau wong medhit disalahno ning hikam. Mergo cara ilmu tasawuf medhit iku ora ono. Sing ana iku tomak. Kowe iso ngukumi medhit wong sing ora tomak. Misalnya kula mbek Ruhin gak tomak blas terus Ruhin gak ngekeki kula ora tak hukumi medhit. Mergo kula ora duwe tomak. Dadi kowe ngukumi wong liya medhit iku ngenteni kowe ngukumi tomak. Berhubung tomak kecewa darani medhit. Nah kira di kepentingan kan ora bocah wayu mlete sombong. Kowe ra di kepentingan seneng kan gak darani sombong. Barang kowe kepengin entuk perhatian ra takoki kowe, wah sombong, roh aku ra takok. Lah nek kira di kepentingan, kowe wong ayu-ayu ning Jakarta kira kenal lalu lalang liwat ra takok kan gak masalah. Karena Anda tidak punya kepentingan. Mulane cara tasawuf sing ngrusak hukum iku nafsu, termasuk ngukumi wong liya medhit ya mergo dhe nafsu. Toma, ana cahayu mbak arani sombong, mergo mbok lamar ra gelem terus kowe darani sombong. Padahal cara pangeran bener cahayu iku untuk kowe musibah kan. Itu kan. Nah begitu juga kiai. Sebetulnya kiai iso mlebu swarga mau santri sitok. Mulang santri sitok ikhlas swarga, ngimami jamaah sitok swarga ikhlas. Terus duwe tomak. Tak rewangi awan-awan mara masjid, jebule makmumku mau telu. Iku malaikat yo janggal, wong 13 dadekne swarga kok butuh telung soft. Akhire uring-uringan kan. Desa kene yo apa ora makmur masjid, neraka kabeh. Yo kiyaine neraka pisan, wong barang ra wajib kok diwajib-wajibno. Wis ben ora jamaah Allah. Wong trimo fardhu kifayah. Pokoke ana loro telu ngrameni masjid bengak-bengok ning speaker wis apik. Pokoke ana siare. Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi ditakoki wonten tiyang tengah-tengah kerja. Nak jamaah diamuk majikane, nak ora jamaah kehilangan fadilah jamaah. Jare Abdul Qasim Al-Junaidi sholamun faridan, salat dhewean nek sementing iso nafkahi bojone. Ketika ditanya, bukankah jamaah itu fardhu kifayah gini-gini? Ojo sampai gara-gara jamaah kehilangan nafkah engkau wong nyalahno salat. Orang bisa dibalik kan.
Jangan sampai sholat itu jadi tersangka. Nah, misalnya kira iso mergawe pas ngedaro roti, bu mergawe gara-gara jamaah ra iso kerja, terus bujum ngamuk, gara-gara jamaah. Jadi jamaahnya tersangka kan. Jadi kita ini bisa dibolak-balik. Apa nyelametno jamaah, apa nyalipno pekerjaan? Ya pekerjaan. Ya tapi ngono iku ora usah dadi hukum, nek dadi hukum kok wong kerja kabeh ora jamaah. Nah, tapi nak jamaah kabeh ora kerja, semua wong lelaki penganggur daliye. Maaf Dek ya, ini demi syariat Islam sehingga saya tidak perlu. Yo repot. Lha iku pentingnya ulama. Ulama itu yang tahu betul ahwalu Rasulillah, anwa utahawuli Rasulillah. Jadi kabeh sing dadi variasine prilakune Nabi ku dia tahu, punya memori. Masyhur kan Nabi ngendikan aku salat asik. Dewe Nabi aku masuk salat terus asik. Kepengen fautiluha, aku kepengen ndawakno salat. Fa asma'u buka as-sobi, terus saya mendengar nangise cah cilik. Fa atajawwazu fi sholati, terus salatku tak cepetno. Mergo aku sakake nak sebagian makmume itu ibunya anak kecil itu. Terus Nabi gawe kaidah idza amma ahadukum falyukhaffif, wong nak dadi imam salat iku kudu cepet. Fa inna fihim ad-dhaif wadal hajat, karena di antara mereka ada orang lemah wadal hajat yang punya urusan. Misalnya supir bis leren kepengen makmum mergo ana jamaah, imame wengkek macane sawi. Penumpangnya ora misoh. Wah kada. Jadi soal wis pokoke ngadul kula lah, pokoke nak hukum ora iso sampe individu. Lah nak kepen salat khusyuk dhewean sing suwi ya dhewean ning omah. Ekspresekno ning salat sunat iku nek ape salat sunat ya jam 10 bengi nganti subuh sak karep-karepmu. Ternyata tenan kan, pas dhewean ra kelar suwi, pas makmum akeh suwi. Mulane kaya imam-imam Malaysia sering digojlok ambek imam Indonesia. Termasuk imam-imam ning masjid-masjid gedhi sing gaji. Mandek man ke salat terus. Jadi per salat itu nilainya sekitar kalau diuangkan itu 500.000. Pokoknya 1 bulan itu imam masjid di Malaysia itu gajinya 50 juta. Terus nak sing tukang adzan ku piro? Terus sekarang ketemu Kiai Indonesia digojok. Mandek man ke salat terus. Perkarane tiap salat iku digaji. Ora malah repot kena nganti pangeran pirsa salatem iku perkara digaji. Utawa Allah pirsa salatem perkara makmume akeh. Nak rapati akeh makmum ora pati salat. Dan iki bedane nabi mbek liyane nabi. Dadi eling-eling nggih. Nak nabi iku mesti bener e. Mulane sing nentang mesti salah. Tapi nak kita sekalipun kiai ulama ana kemungkinan kita yang salah. Buktine kaya kasus Mu'ad tadi, yang disalahno malah sinten? Mu'ad. Terus kalau terus wau sahabat sing cuek ambek nabi pas ngaji, sing disalahno nabi justru sing ngomentari elek. Nabi membela pemuda itu. Lan eling-eling gitu. Terus syariat Islam niku pokoke gampang nggih. Basyiru wala tu'assiru. Napa basyiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Dadi pokoke syariat Islam sing gampang, sing ora dadekno wong bosen. Sing nyenengno, sing ora dadekno wong gedeng. Wis pokoke gampang. Kados kiai-kiai alim-alim riyen. Salat kadang kancinge klambi urung bener wis takbir wis. Kadang-kadang ya kukur-kukur wis. Kadang sarungane ya urung bener wis napa? Takbir. Bareng konangan santri ini, Mbah, wow jenengan sholat ketok udele Mbah, udele lho orang isore udel. Nah, saking ngalime spontan inna wa la yang zuru ila swarikum wa sadikum wala ila udlikum. Walakin yang zuru ila qulubikum. Allah ora ndelok klambi, ora ndelok pakaian sing didelok iku ati. Adekne saking mangkle bela awake wala ila udlikum. Wong badune wis kadung ketok napa? Jangan-jangan kuno anak sholat tak parah. Kalau riyen sering makmum kiai-kiai sing lugu-lugu ngoten urung dikancingno ya takbir. Nak sholat wis ora doyani wis gak meyakinkan nek carane sholat wis. Salate mboten napa? Meyakinkan ya, tapi tiange ikhlas. Timbang semu yakinkan tapi mboten napa? Ikhlas. Lah wong mboten delok penampilan tapi delok napa? Ikhlas. Pemene nak fasae mergo order. Oh, semalah. Dieling-eling gitu. Terus kita niku kudu ngaji mbek ulama. Dadi aja sampai barang ora wajib ku dianggap napa? Wajib. Mulane masyhur. Imam Syafi'i nek ana salat jenazah kok sing teko akeh ndekne ra teko.
Agar takoki kok mboten teko sing teko wis akeh. Nek wong ora teko dekne teko. Wae dekne pantangan ana barang ora wajib kok dikira napa? Wajib. Dadi iku tugase ulama. Kok nek mboten ngoten nggih sakake. Misale traweh kabeh kiai ulama komentar betapa pentingnya traweh. Berapa saudara kita muslim sing ra iso traweh karena profesi pekerjaan, dia satpam, takut majikan. Dia tukang jaga toko. Dan mereka menjaga toko macam-macam demi syariat Nabi ora nyolong. Coba orang yang jaga toko itu kan ingin nafkahi keluarganya tanpa mencuri, tanpa tomak, tanpa minta-minta. Iku ajarane sapa? Kanjeng Nabi. Hanya karena gak traweh mbok komentari. Sak poso pisan nek gak traweh. Coba sekarang saya tanya, mencari halal itu wajib. Kabeh ulama ijma, thalabul halal itu wajib. Traweh mau sunnah. Makanya ulama harus punya nyali, kadang-kadang gak traweh. Tapi aja delik lho biasa. Tapi aja syariatno. Lah nek ora traweh berarti kayak ngaku ulama. Sombong berarti, Pak. Mulane traweh wae ben gak ngaku. Tapi ulama harus begitu. Kewani nglodangi sitok gak delik. Ya ayo wae traweh malah rokokan ya aja rokokan maksudnya aku ben pantes ya. Ora usah traweh tapi ora usah napa. Ya tapi nak cara kula nggih niku wae nggih. Kalau itu terlalu ekstrim ya tetap traweh tapi tunjukkan pada mereka yang sedang ndak traweh bahwa itu ndak apa-apa. Nggih bahwa itu tidak napa apa-apa. Dadi wa ing niki hadis teng Muslim nggih ngrungokno kita iki ngeten. Dawuh Sayyidah Aisyah wa in kana Rasulullah la yuhibbul amal wa huwa yad'uhu ma khafata ayyufradu alaihim. Saya bersaksi kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu sangat mencintai amal itu, tapi beliau harus meninggalkan karena takut dianggap wajib. Jadi Nabi pokoke ngamal. Itu Nabi tersiksa betul. Kalau roh tenan nggih tenggene riwayat niki rungokno tenan nggih. Suatu saat Nabi itu masuk Ka'bah, nggih Ka'bah sing kondang sing keramat ya. Masuk Ka'bah, beliau itu senang sekali masuk Ka'bah. Senang sekali, sangat senang habis haji karena lama sekali Ka'bah dikuasai orang musyrik. Terus ketika beliau menguasai Ka'bah, kunci diminta dari Utsman bin Tulkah Al-Hajabi itu, diminta Ali terus dibukakan. Terus Nabi asik sekali, happy sekali beliau masuk Ka'bah, ditemani Bilal terus sholat di depan Ka'bah, sholat di dalam Ka'bah. Corong Jawa kaul, saking kaule Nabi ku sholat di jero napa? Kita ceria gitu, kita asik. Tapi setelah keluar dari Ka'bah, Nabi kelihatan tersiksa, hazinan, kelihatan tersiksa sekali. Ya aluhul Ka'bah, kelihatan tersiksa sekali. Terus ditanya sama Aisyah, ya Rasulullah saat tadi melihat engkau begitu ceria, begitu happy, mau masuk Ka'bah. Setelah keluar dari Ka'bah, kenapa engkau kecewa? Kenapa engkau kelihatan sedih? Ya Aisyah, saya ini getun, aku getun mau sholat mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nganggep iku sunat utawa penting, terus maksa mlebu Ka'bah rak repot. Piye iki jajal? Mulane kabeh ulama akhirnya ada banyak ulama mengatakan mlebu Ka'bah gak sunat. Mergo Nabi getun. Lho ya ana ulama sebenarnya ayo guys. Ayo delok ning takbir kitab sing gede-gede mlebu salat jero Ka'bah gak sunat mergo Nabi getun. Saya gitu gue kebanggaan pejabat-pejabat di salat jero Ka'bah, tetep ae tangkep KPK. Kalau seneng ngoten niku ben gak melete. Musuhane buka Ka'bah mergo pejabat ae tetep mulai tangkep apa? Jadi jangan kira semua yang dilakukan Nabi itu terus Nabi menganggap itu syariat. Karena Nabi itu tadi, Nabi itu kalau tidak wajib ya tidak wajib. Ini penting kalau aturakan karena kita ini punya umat. Nyuwun sewu nggih, kula niku kiai, ya anake kiai roh tenan. Wong tangga kula niku sing kerja teng Malaysia niku nggih kadang dadi buruh PRT, kadang seorang ibu-ibu buruh ning Hong Kong. Ape salate pamit ning Thailand terus colong-colongan. Banyak saudara kita sing ape salate colongan. Kula gak ada santri, ibuke niku kerja teng Cina, ya ora rasane ngoreng babi. Nak esuk Ahad kon ngetero anake teng gereja. Niku hasil kerjane ngirimi anake mondok. Terus kayak ngukumi piye? Jajal wajibno tarawih wong salat fardhu nyolong kok mbok wajibno napa? Kowe ora ora rasane dadi kiai apa kiai debutan yang ngene iku nak fatwa iku ora ora rasane probleme napa umat. Nggih nak padha kula nganti nangis, Gus kula nu kerja teng Cina, kadang nggih goreng babi, kula nak akad kan ngetero anake teng gereja. Tapi anak kula mondok teng jenengan. Niku hukume kula sepundi? Piye mbok hukumi, mbok kon tarawih.
Iki kula jawabe nggih. Mumpun wae niku dilakoni donga sing ben wonten jalan keluar nggih. Hukume nggih mboten enten wong darurat. Wae niku dilakoni riyen nganti ana jalan keluar. Nah, cara kula Abu Rizal Bakri tak akan kerja gen kula. Tapi misalnya kula Abu Rizal Bakri kula ora iso mulang Quran, mulang hadis. Mergo sibuk musuhan mimpin Golkar. Nah, akhirnya kan enggak ada pilihan. Kula nggih kula Abu Rizal nggih. Abu Rizal. Bahkan kula nate nangis gak ada santri niku. Ibu ini kerja teng Malaysia tukang cat. Nggih gelantungan teng tingkat. Tuh anake nggih nganti kasil ngalim. Anaknya mondok di sido kiri, setelah itu di saya. Coba. Ayo nang kontraweh. Kowe semangat ngongkon traweh piye ke imame? Nggo ngarep terus miyak nggo guri macem wong ngenteni. Sedhem terus wong gak baris. Wah. Bangsa wong macem ku semangat, pancen bangsa wong macem iku ana watuk barang pe teko barang luas. Gaya tok. Mulane kula seneng Imam Bukhari wong alim alama nak salat ra tau ngimami yang nang masjid Irak ku manggon pinggire saka terus makmum. Imam Bukhari bener juara ngimami. Giling-gilingan bahwa ulama itu udah harus gagah-gagahan dadi napa? Imam. Manggon ora saka. Bareng salat bar imame nyucuk iku sapa? Hadza huwa Shahihul Jami' Al-Bukhari iki ngalim-ngalime wong sing di kitab Jami' Bukhari. Wis ngoten tok. Ya, baru kuwi mirip Imam Bukhari. Jadi riyen ulama itu menjaga keikhlasan sampai begitu. Saya itu seneng diperhatekno wong ngenteni kuwabe terus dhewe wong mire terus ngimami. Umat ini macam-macam. Paham gitu. Terus umat sing soleh-soleh sing saiki tahta qabdil kuffar, yang saiki di bawah rengkuane wong kafir ku pirang. Mulane wonten pertanyaan kula nate ditanya sama ketika sejarah Cheng Ho napa? Laksamana Cheng Ho sing tenggene Sampokong Semarang nih. Itu dulu ketika beliau di Cina, itu kan ada silsilah sampai Rasulullah yang ditulis di Masjid Sampokong. Ketika dia di Cina itu enggak memperlihatkan Islamnya sampai jadi panglima. Andai kan dia memperlihatkan Islamnya maka enggak akan punya karir militer. Walhasil ketika dia mendapat tugas ekspedisi itu membawa pasukan 80 berapa gitu kapal besar itu. Terus dia ketika masuk Asia Tenggara mulai masuk Indonesia niku ngetokno Islami. Semua pasukannya dipimpin ala Islam, dijak bangun masjid di Semarang, di Surabaya, macam-macam. Ngetokno Islami. Terus para peneliti itu tanya saya, Pak Ba, apa memang ikhfaul Islam itu boleh, menyembunyikan Islam itu boleh? Karena buktinya Cheng Ho itu ketika di Cina tidak memperlihatkan apa? Islam. Ya saya jawab, saya tidak punya hukum tentang itu, tapi kalau sampean tanya tarikh saya punya. Karena ini tidak baik difatwakan secara hukum. Kalau baleni malih iki. Ada masalah yang tidak baik difatwakan secara nopo hukum. Tapi kalau sampean tanya tarikhnya saya punya. Apa Pak Baik tadi? Abu Dzar ketika Nabi minoritas. Abu Dzar itu orang pedalaman. Ketika Islam masih minoritas kata Nabi, ya Abu Dzarrin, kamu menyembunyikan Islam kamu saja, jangan memperlihatkan apa Islam. Nanti kamu dicincang sama umat kamu, sama kaum kamu. Nanti setelah saya menang, baru kamu boleh memperlihatkan apa Islam kamu. Sehingga dalam tarikh ya ada ad-da'watu sirron, apa ad-da'watu sirron, salat sembunyi-sembunyi. Lah itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah sing ahabbul khalqi ila wa tahu ngalami salat sembunyi-sembunyi. Nggih mboten? Nabi Muhammad itu kekasih pangeran nate ngalami sholat sembunyi-sembunyi. Begitu juga awal-awal Islam. Karena sampean saiki takok, tapi saiki Islam wis kuat, sembunyi ora oleh, Gus. Kuat ora kowe mergo wong akeh. Lah saiki saudara kita yang di Hong Kong, di Timor Leste, mungkin di Australia. Paham ya? Macam-macam. Mulane sing apik ku anut ulama sing ijek jujur, pokoke riwayat itu diterangno, kejadian-kejadian sing dialami umat sahabat diterangno. Wis ora usah intervensi, pokoke ngono. Mulane saya katakan itu tidak baik difatwakan secara hukum, tapi ada padanan sejarahnya. Ada padanan sejarahnya. Paham ya? Mulane akhirnya walhasil Nabi ku ninggalo qiyamul lail di masjid, tapi Umar nglakoni. Ketika Umar dibantah, ya Umar, kenapa Anda sholat qiyam mulai secara berjamaah, bukankah ini bid'ah? Jadi riyen Sayyidina Umar nanti dituduh napa?
bid'ah. Mulane ki trimo kiai dituduh bid'ah wis menengae wong Umar sing sahabat dituduh napa? Bid'ah. Jare jawe Umar ya enak. Umpama iki bid'ah ya bid'ah paling apik bid'ah iki. Cara wong saiki anu bid'ah kok disifati apik. Sing dituduh bid'ah ora Umar tok, Kanjeng Nabi pertama dadi nabi ngajak wong Islam ku Abu Jahal ya dituduh bid'ah. Mulane nek dituduh bid'ah tenang ae Kanjeng Nabi ku nate dituduh napa? Bid'ah. Tapi Nabi ra didalili wa kullu bid'atin dhalalah. Mergo lho nggih tenan. Sampeyan apal Quran niku wonten ayat ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Muhdas itu maknane apa? Sing dianyarno. Mulane Kanjeng Nabi ketika dituduh bid'ah terus ngendikane kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Dadi Nabi tau dituduh bid'ah sampai diwahyani Allah, "Qul ya Muhammad ma kuntu bid'am minar rusul." Aku iku ora bid'ah. Mergo sing darani bid'ah iku barang anyar. Barang anyar sing ora ana kembarane disebut bid'ah. Lah Nabi dadi nabi ora ana kembarane disebut bid'ah. Umar gawe traweh ora ana kembarane disebut bid'ah. Terus saiki wong rame-rame anggere gak ana persis nabi disebut iku sak goblok-goblokan niku sak kalah-kalan. Bid'ah ngeten sampeyan tak terangno. Bukan karena saya orang pesantren mboten. Saya itu lebih hafal banyak hadis timbang sing sithik-sithik nuduh bid'ah. Bid'ah itu begini loh. Bid'ah itu yang mesti dolal, yang mesti sesat. Itu mastadomat syariah yang berhadap-hadapan dengan apa? Syariah. Tapi jika bid'ah itu menguatkan syariat, maka tidak musuhnya syariat, tapi bagian dari syariat. Jadi bid'ah yang dolala itu yang istodam. Istodam itu berhadap-hadapan. Mulane darane Saddam Hussein, Saddam Hussein bapake jenenge iku Saddam. Saddam maknane tukang nyeruduk. Lha iku bapake kasil ketika anake dadi Saddam Hussein itu tukang napa? Nyeruduk. Wong Arab nak darani tukaran Saddam. Istidam maknane apa? Benturan sing keras napa? Istidam. Nah, sing darani bid'ah dolala iku sing berhadap-hadapan istidam, berhadap-hadapan sama syariat. Nak trimo gesekan utawa saling bersinergi utawa saling menolong itu tidak bid'ah. Nggih dalile gampang begini, ini hadis sahih. Kula boten bela NU ya ora bela Muhammadiyah, ora bela siapa-siapa, ini cerita ilmu mawon, cerita ilmu. Ndak ada yang saya bela. Sahabat itu nanti, ini hadis sahih. Ada sahabat setelah iktidal. Nggih setelah napa? Iktidal. Sampeyan iktidal ngafatno napa? Misalnya Rabbana walakal hamdu terus mil'us samawati wa mil ardi. Ya mil'u ya bid'ah, Nabi macane mil'ah. Kabeh riwayat tuh Nabi macane mil'ah. Mulane kalau dia anak jenenge mil'ah tasbihah mergo Nabi macane Rabbana lakal hamdu. Hakadha fi jam'i riwayat bi fathil hamzah. Terus jare Imam Nawawi wa jaza raf'ul hamzah ala annaha sifatun. Lah kebetulan kiai Indonesia ku nahune ku seneng sing gampang dadi Rabbana lakal hamdu mil'us samawati mergo dadi naat ku nerkipe luweh gampang, tapi riwayate mil'ah. Berarti nak riwayate mil'ah maca mil'u. Beda, ya repot tuh. Itu yang konsensus, yang normal. Tapi ada sahabat bacanya tidak begitu, banter pisan. Rungokno tenan nggih. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Setelah sholat selesai Nabi itu aqbala biwajhi, Nabi balik kanan terus tanya, "Ayyukum?" Yaqulu hadil kalimah. Siapa tadi yang ngelafatkan kalimat itu? Buat itu sahabat diam semua karena sadar ini kalimat kalimat masalah, ini enggak ajarannya Nabi. Kalimat kreatif. Wah, enggak, diam semua sahabat. Pas diam semua terus takut sekali, terutama yang melafatkan takut sekali. Terus Nabi akhirnya dawuh, "Ndak kok ndak ada masalah. Saya tadi itu kaget saja. Ada 12 malaikat yattadirunaha ayyuhum yakhudhu awal. Saya tadi kaget saja ada 12 malaikat yang rebutan kesusu nyatet ndi sing paling dhisik nyatet. Mergo begitu indahnya kalimat itu." Wah, akhirnya sahabat anadha ya Rasulullah. Ndak artinya kan ada kalimat kreatif yang enggak diajarkan Nabi dan dibenarkan Nabi. Paham ya? Kalau balene Mas, ada kalimat yang enggak diajarkan Nabi, bahkan Nabi kaget karena merasa itu enggak diajarkan, tapi dibenarkan Nabi.
Mulane kula yakin umpama Rasulullah pirsa kula ngaji terus sampean do gawa kitab, gawa pulpen ya seneng mawon. Ora iso dibid'ahno. Nabi ora iso nulis berarti gawa pulpen bid'ah. Oh Nabi ora tau gawa Jalalain. Nah Nabi gawa Jalalain berarti Imam Suyuti sedurunge Kanjeng Nabi ya malah masalah kan. Apa meneh gawa Samsung malah ora tau. Mosok Nabi Androidan kan enggak karep. Aneh-aneh. Mulane ada ono mantasabbaha biqaumin fa wa minhum. Mergo wong nyerupani kaum berarti fa wa minhum. Ana ono sing kiai sing rada cangkem elek nanya, berarti nek wong kafir kelambenan, ojo kelambenan. Mergo ben gak serupa mbek wong kafir. Kabeh serupa terus dianggap padha wong kafir, saiki nek wong kafir kelambenan, kira usah kelambenan. Nek wong Yahudi di dhuwit, kira usah di dhuwit. Suwe-suwe nek persis nek wong Yahudi abekan, kira usah. Ora usah kono berlebihan, kok angger mirip iku. Bid'ah Yahudi. Kulo nggih sering debat wong ekstrem. Maksudnya logika. Terus kedua riwayat ini juga di hadis sahih. Ada sahabat entah saking gimana ndak tahu saya. Iso dicurigai lah saya. Pokoke mati urip nak ngimami kulhu, rakaat ula ya kulhu, rakaat saniyah ya kulhu. Sampai Syariah satu kontingen yang dipimpin sahabat itu bosen. Mergo tiap salat iku kulhu. Notabene kulhu kan ibu rakaat ula tok, tasaniyah tok iku ula ya kulhu, saniyah kulhu. Ya mati urip kulhu. Berhari-hari padahal dia itu imam Masjid Kuba. Akhirnya sahabat-sahabat sing ngerah Quran itu komplain, "Ya Rasulullah, ini orang itu setiap salat kok baca nopo? Kulhu." Itu gimana ya Rasulullah? Ternyata terus saluhu kata Nabi ini di hadis sahih saluhu, coba dia tanya. Dihadirkan ke Rasulullah, "Kenapa kamu kalau sholat kok selalu pakai kulhu?" Jawabnya pemuda tadi, "Li anha sifatur rahman," karena dalam kulhu itu hanya ada sifatnya Allah. Tidak ada kepentingan kulo, kepentingan sinten-sinten. Li anha sifatullah. Fa uhibbu an aqra'ahu. Makanya saya senang membaca kulhu. Terus kata Nabi, "Akhbirhu fa innahu yuhibbu." Kasih tahu dia Allah itu mencintai dia. Itu kan bagus sekali itu, gak usah tabarok kulhu. Ndak artinya itu kan tidak diajarkan Nabi kan selalu kulhu itu udah ajarannya dan tidak pernah Nabi itu selalu kulhu. Tapi ada orang kreatif selalu kulhu juga sama Nabi dibenarkan. Ya nggak bisa kan kamu pakai definisi bid'ah itu yang selalu pernah dilakukan Nabi itu tidak bid'ah sunnah. Kalau nggak pernah dilakukan Nabi bid'ah. Tidak bisa seperti itu. Apalagi kalau kamu ngaji usul fikih, wah malah ketoro, nak sing sidik-sidik nuduh bid'ah malah salah. Usul fikih malah nama-nama ini hadis itu diganti. Misalnya ngeten, niki sing persis teke hadis kula nu apal. Ittaqun nar walau bisyikki tamratin. Ketika Nabi cerita praharan rokok, pokoke rokok iku repote ra karuan. Fattaqun nar walau bisyikki tamratin. Rokok iku iso mbok wedeni, iso mbok lawan senajan to kelawan sak sigare kurma. Sikun iku sigar ayo, tamrin kurma. Mbok kamus paling goblok maknane tamrin iku kurma. Saiki kira sedekah ambek beras. Apa ana hadise Nabi walau bisyikki aruzin. Tapi ulama usul fikih nafsiri bisyikki tamroten bikutin pokoke kut. Makanan yang jadi pokok di daerah situ kok mbok sedekahno iku termasuk tolak neraka. Lah nek anut sunah Rasul kudu persis berarti kudu kurma. Terus Nabi nate dawuh la tahkiron najaratun li jaratiha walau firsana satin. Ki aja geman nyepelekno sedekah senajan to sak sampile wedhus. Terus kowe nak nyembelih pitik ora usah sedekah mergo mboten wedhus. Yo ora ana ulama manuk. Makanya ulama usul fikih itu langsung diingeti. Nabi mewajibkan zakat ning tamer. Berarti Nabi wajibno zakat ning kut, ning makanan sing dadi makanan pokok. Jadi kata tamer digenti kut maknane. Berarti di beras wajib zakat. Lah nak nuruti persis Nabi berarti beras ra wajib zakat. Mergo Nabi ra tau zakati beras. Yo kacau kabeh mbok antem kromo ngoten. Tapi ya kita ya aja terus musuhan terus iki biasa mawon. Kula nggih biasa kaya ora ono apa-apa. Wong kula sing alime biasa. Kula dituduh bid'ah tenang mawon. Arti tenang mergo tak anggap wis biasa mawon. Nabi mawon nanti dituduh napa
Bid'ah ora usah semangat, hujah ahli sunnah. Ora usah hujah, biasa mawon. Tapi saya pastikan bahwa ngoten niku biasa. Lane kula suwun nak sampean dadi kiai, dadi ulama aja geman moni wong Islam sing lagi susah. Iwau misale traweh biasa, nak takoki tiyang traweh sunat iki sunat, Ramadan pisan ya traweh. Lha tapi tiyang niku mboten traweh padahal ngeten-ngeten. Ya apik nak ndekne menawa apik ra traweh mbaya mergawe sing ngoten. Seperti itu jenengan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kowe malah dadi pangeran ngger wong ape mbok hukumi somongi ngono. Nah, cara bapak riyen ngoten anggere ana wong brengkel bapak ngoten. Mbah aku dhewe ora pangeran dadi ora mendesak ngukumi. Lah nek aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi barno ora wis dari bapak. Nah, kita ini kan ndak Tuhan, ngapain toh mendesak ngukumi orang lain? Kita tidak ahkamul hakimin jika kita kan kita ini anak analis, tukang analisa. Kowe mergo hasud, mergo drengki, mergo kowe lagi dadi imam, dadi nak sing traweh sithik keberatan. Jajal kowe di rival kiai, sing kiai iku sing makmum sithik terus kowe seneng. Wah langgar iku sing makmum sithik, pancen ra disenengi wong kiai iku. Nak sing makmum aku akeh, pancen mbok ancam ra akeh. Kabeh mbok ancam. Mulane kula niku biasa traweh nak teng langgar kula padahal langgar kula niku paling kathah sing traweh. Tapi iki sene tak kandhani mak. Nak wonten udzur, nak wonten udzur ya mun satraweh mak mun dipeksa. Mosok Gus Ramadan pisan gak nak wonten udzur ge prae ya ngono. Ya perkara niku khase ulama iku aja sampe wajibno barang sing mboten napa wajib. Itu berat. Nggih napa? Berat. Nah, mulane iki sirine kena apa Rasulullah gak tahu azan. Dadi adzan be imam ku apik. Adzan. Nah nek nuruti sunah Rasul lah. Nak ngono ora usah adzan, mergo nabi ku ora tahu. Adzan, edan kabeh sak donya. Lah yen nek kepengin persis nabi ke aja geman adzan, mergo nabi gak tahu. Adzan. Dadi nak terus kowe aja dadi makmum, mergo nabi ku dadi imam. Terus piye donyane iku terus dadine. Mergo alasane sunah nabi. Ane kula suwun biasa mawon nggih, sementing aja maksiat. Mun nganti kula sing dilarang Islam niku maksiat. Mane kula gadah guru nek ana santri tirakat poso mboten seneng. Sing penting aja maksiat. Kowe tirakat terberat ku sing penting aja napa? Maksiat. Barang-barang sunat itu dilakoni ya kena ora ya napa? Mulane jare Imam Nawawi, hadis paling jelas ning liyane kewajiban hadisul Arabi. Iku wong Arabi kan wong goblok, baru kayak goblok nak takok vulgar. Ya Rasulullah, saya ini mau tanya kamu jangan tersinggung. Jadi dia datang dari Bedui takok, "Ayukum Muhammad, sapa di antara kalian Muhammad?" Terus dari sahabat-sahabat sing paling ganteng. Dan dia takok, "Ya Muhammad sik jangkar den. Saya ketemu sama utusan kamu. Terus utusan kamu bilang katanya kamu itu Rasulullah. Benar ya kamu Rasulullah?" "Iya, saya Rasulullah." Gak kurang ajar tuh ya betul. Terus kata utusan kamu, katanya dalam aturan agama kamu itu saya harus sholat 5 kali ya satu hari. Iya. Pas 5 kali ya. Dia sumpah, "Wallah la azidu ala dzalik wa la angkus." Demi Tuhan saya tidak akan nambahi dan tidak akan ngurangi. Tiap Nabi nyebut dan puasa Ramadan, iya. Enggak ada yang lain, ndak, yang wajib hanya Ramadan. Demi Tuhan saya tidak akan ngurangi dan tidak akan nambahi. Kabeh pokoke dinyang pas. Pokoke kabeh dinyang pas. Ber itu mulai tentangnya, tapi dawe Nabi apa? Aflaha. Jadi orang itu bejo, wong iku dakhalal jannah. Padahal janji la azidu ala dzalik wala angkus. Tiap diwarai Nabi, demi Tuhan saya ndak akan nambah, ndak akan ngurang. Nah, nek sampean aja niru kula magrib ya pas, isya ya pas. Kula sering damuk bojo kula, "Gus, ulama mbok qobliyah tabadiyah." Aku iku dhek eling hadis Arabi. Tapi sampean aja niru kula. Tenan kula amun tiru mboten sae. Tapi kula ya ora perlu niru jenengan. Dadi itu kan itu bahaya kalau saling niru itu. Bahaya. Kalau saling niru artinya akan KW kan. Kalau KW 1, KW 2 kan masalah. Jadi enggak usah saling nopo niru. Terus tenggene Thariqah Mulamatiyah itu dulu ada Thariqah era Imam Sa'roni sebelumnya. Makanya di Manaqib ada ya Mulamatiyah. Itu ada Thariqah orang-orang soleh yang enggak pernah sholat qobliyah. Gara-gara dia itu hidup di satu komunitas sama masyarakatnya itu pekerja, dia hanya sholat fardu saja.
Tapi udah dadi wali. Gara-gara mensyariatkan tolabul halal itu fardun ala kulli muslimin. Sementing wong do kerja golek rezeki sing napa halal. Saniki walian, wong korupsi bangun masjid, bisnisnya gelap apa ya senengane umroh. Dadi tolabul halal rapati diperhatekno, tapi sunnate artis rezekine komblodor yang kok hasilnya tinggo umroh. Macam-macam. Sunat-sunate digebut. Iku wis mbok sawalam muga di sepuro pengira. Mergo cari ruhen nak ayu pantese kok ora disiksa Gus perkara. Kula cek eling kula di kanca santri niki santri jan santri kula. Oleh kadang iki wong ya bener. Dene delok film-film Amerika lho, film-film kados. Dene senengane delok film barat, kados Titanic, Sandra Bullock, senengane delok film. Pas iku perang Irak. Dene ngakoni mbek ngaji kula, santri kula. Gus kula badhe jujur mbek jenengan, tapi ampun seneni. Tiyang Madura. Dadi nate melok ngaji kula teng mriki, ngaji mahal riyen. Apa, Jeng? Kula nak delok Jos Bus Gus, kowe tok kafir harbine Gus. Tapi nak delok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi Gus. Kurang ajar. Ternyata Gus, ngukumi harbi yo butuh elek barang Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya apa? Nafsu. Ya mulane nak kowe ana pembantu, kok mecahno piring. Iku mbok amuk mesti ra krana pecah piringe. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham? Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki lho Mustofa wis iso bayar lho guyu kok. Artine ngene, ketika kowe dedale, kenapa mus membantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati ke sono tamu mecahno piring. Mesti mbek elek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke? Eleke cuma ke bebas sok suci, salah ya krono. Mecah napa? Piring. Ya gak usah munafik akoni. Liku nak jenenge manusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak, numpak GL. Terus kowe anake sapa? Wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jaran sepurane sing jembar. Padha salah, tapi hukume beda. Kowe nak rawuh bocah nom ning perapatan ganggu wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan ganggu wong liwat. Suatu saat kiai iku dikabari niku wonten putune jenengan. Muga-muga di sepuro pangeran. Piye wong padha ning perapatane bareng krungu putune. Lah itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kalau cerita niki cerita ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar itu mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Ning gone bab tiyang sing mukasafah kok gak di rahmat al-ilahiyah itu dianggap maring rusak Islam. Nabi Ibrahim diangkat pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah, karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiati engkau. Mbak pangeran dituruti dipateni. Sampai 3 kali kejadian, ya maksiat itu mulai zina macam-macam lah, pokoknya yang enggak bener-bener. Mbak pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu kok nyembelih anaknya Ismail. Anakmu sembelih Ismail. Protes habis. Huwa samratu fuadi itu buah hati saya Gusti. Kok kon jenengan kon nyembelih ku piye? Kowe keberatan nggih keberatan Gusti niki anak kula. Jawabe pangeran, kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut. Nek ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir. Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, harus ngongkon kowe kok mbok pikir. Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula Gusti." Wong-wong iku ya kawulaku. Sama aku gak gelo ke usul mutan mateni. Lah saiki ketok. Benere cerita hikam iku ketok. Ayo jajal ke saiki misale muangkel mbek wong kecewa perkarane ra sopan macam-macam. Terus krungu. Krungu jebule wong iku anake wong sing tau ngutangi kowe.
Sepuntene mboten ngertos ngono anake jenengan mesti. Sulaya janji ngono, misale Ruhin janjian mbek aku, sesuk dina apa Gen? Selasa ya. Gen sesuk jam 7 tak jak metu-metu Gen. Ruhin gak teko. Miso-miso Ruhin mbek kiai ini nyulani janji ngene-ngene. Perkarane Ruhin salah nyulayani janji, gak tepat waktu. Ngamuk aku. Tapi mesti Allah ku pirsa, plus aku ora diutang Ruhin. Misalnya aku diutang Ruhin 10 juta, meneh tak nyulayani janji. Wes ora apa-apa kabeh gak nagih bener ora iku. Lha ndak kita menuso mesti ana sebab sing di luar iku. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe, Mas. Sekeliru lah wis. Dadi aku ngamuk Ruhin nyulayani janji plus aku ora diutang Ruhin, dadi iso ngamuk. Nek diutang padha wong elek nyulayani janji kowe iso ngamuk, nek wong ayu kowe iso ngamuk kan. Lha iku menungso, lha iku sing dimaksud uang ku mesti dihadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali nate muangkel mbek wong kafir bareng ape dibuwacok, wong kafir yang ngidoni Sayyidina Ali, kena raine. Melayu Sayyidina Ali. Iku wajan wong kondang tenan Sayyidina. Ketika ditanya, "Ya Ali, kenapa kamu ndak jadi bacok?" Pas ape tak bacok mergo dekne kafir, dekne ngidoni aku. Akhirnya aku emosi, terus aku melayu. Mergo nek aku bacok dekne berarti intisara nafsi, berarti aku nuruti egoku tersinggung diidoni raiku. Ya iso kowe. Dadi moh sida bacok mergo nek aku bacok saiki khadzun nafsi. Wong aku mau perang tanding demi la ilaha kalimatillah bareng wis wong kafire kalah ngidoni Sayyidina Ali. Melayu malah Sayyidina Ali. Ketika ditanya, "Kenapa ya Ali tinggal bacok gak sida?" Aku mau meh bacok mergo dekne wong kafir sing nglecehkan Tuhan, tapi mau ngidoni aku. Aku kuwatir bacok dekne krana intisoron li nafsi, demi membela egoku. Wis ilmu ngene iki saiki sentek wis bar wis. Bar wis tutup. Wis tutup. Kula sing maklari tak urip-urip kula tak urip-urip. Ya tepak-tepakan ya ana sing percaya ana sing ora sing macam-macam, tapi niki ilmu harus Anda dengar. Mbok angen-angen ya bener. Kowe iso gak ngamuk wong sing tau ngutangi kowe iso. Wis nyulayani janji lah. Mane nek ana wong kok pembantuku kurang ajar ngene-ngene mbok omahmu. Kowe wis ora usah gorohno, tapi kowe langsung bayangno mesti rayu. Mergo nak wayu dekne berharap cintanya iso ngamuk. Lah nek ora ono kiai kok ngamuk santri nemen-nemen, mesti kowe kurang salam template kan. Iso kowe ngamuk wong sing jasane akeh. Wong kowe ya manusa. Ora iso. Lah nek ngamuk aja tenanan, misale Ruhin nyolani janji. Wah, sarap tenan khim wis dinteni kok aja tenanan, mesti nek ngamuk wis biasa ae. Skriting nyolani janji sing ngono tok bar wis ora usah berlebihan. Paham ya, sing hati-hati gitu. Terus kita niku meskipun nahi mungkar, meskipun amar ma'ruf sing hati-hati. Mergo kita gak lepas sangka nggawa khadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali niku masyhur ape mateni tiyang kafir bareng tiyang ngidoni piyambake malah ra sida. Mergo kuwatire bacoke mergo khadzun nafsi. Nggih wau. Terus niki eling-eling niku dawuh para ulama. Aja geman wong dipandu ambek khadzun nafsi. Mau kowe ngongkon semangat jamaah iku jangan-jangan mergo kowe imami. Lah nek kowe misale posisi ora imam, engko nang rapati semangat. Ngobrak-ngobrak wong napa? Jamaah. Engko ora trimo ngono wae. Iki nyatane tenan bareng imame genti ngono. Ana tangga rapati jamaah, rapati gedeng, kaya ora apa-apa. Tapi zaman imame kowe nek ana tangga ra jamaah sentimen ngombe aku, tapi bareng imame genti. Ora wong ra jamaah gak pati gedeng, perkarane ndekne mboten apa? Engko nang ngono. Nah, do meneng to, mergo akeh sing ngono, paham ya. Mulane sing hati-hati. Fal yahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Terus budine sekedap ya. Fal yahdhar ala inna lillahi ma fis samawati wal ardi qad ya'lamu ma antum alaihi. Suratul Furqan. Makkiyatun illa walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Te surat Furqan niku bangsa Makkiyah. Illa walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, kecuali ayat alladzi walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar ila qouli rahiman. Fa madaniyun mongko utawi ayat iku utawi Quran iki madani.
bangsa sing diturunna Madinah. Wa ya sab'un wa sab'una ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazalal furqan. Tabaraka maha berkah ta'ala sapa alladzi dzat. Nazala kang nurono sapa ladi. Nurono sing sithik-sithik niku al furqana ing furqan. Al Qur'ana tegese nurono ing Qur'an. Quran diarani furqan li annahu Quran sak temne Quran farraqa iku iso misahno apa Quran benal haqqi antarané barang hak wal batil lan barang batil. Dadi sing diarani Quran ya furqan iso misahno di sing hak di sing batil. Iso ngakoni mbok ora pokoke nak hak ya omongno hak, nak batil ya omongno batil. Coba ora iso nglakoni ra gelem ngomong. Paham gitu. Terus ciri utama kebenaran kuwi roh hak, roh batil. Senajan ora iso nglakoni. Syukur-syukur iso napa? Nglakoni. Ala abdi ing atase kawulane ladi Muhammadin rupane Muhammad liyakuna supaya ana apa Quran lil alamina. Maring wong sak alam kabeh insi tegese alam manusa wal jinni lan alam jin dunal malaikati ora kok alame malaikat ana iku nadhiron dadi peringatan mukhawifan tegese dadi sing medekno sing ngedohno min adzabillahi saking siksane Allah. Allah iku sapa Allah dirupane datahu kang iku kedue ladi mulkus samawati te kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Walam yatakhid lan ora ngalap sapa Allah taala walad dan ing anak. Allah ora bakal di anak. Maksudnya keliru nek ana wong darani Allah di anak. Mergo nek Allah di anak berarti ana gene Allah sing coplok, berarti ana barang kodim coplok. Mergo saiki dadi napa? Anak. Walam yakun lan ora ana iku lahu kedhi Allah apa syarikun apa sekutonan fil mulki ing dalam kerajaan. Allah ora ana sing nyaingi, kabeh kok Allah. Mulane nek ngukumi ra iso ya ora apa-apa, ora pangeran ae. Mulane ora perlu ora mendesak ngukumi tiyang mboten apa mendesak. Mengke Allah piyambak sing badhe ngukumi. Dadi summa ilaihi marji'ukum jami'an. Wa khalaqalan gawe sapa wa ta'ala kula ing saben-saben perkara. Min sa'nihi kang wis tengah saing cirine sek ayuh lako te kena digawe apa sek. Faqad darahu mongko ngatur mongko menyesuaikan sapa hu ing sek takdiran kelawan penyesuaian sing tenanan. Sawahu tegese nyesuaikno sapa Allah hu ing sek taswiyatan kelawan sesuai tenan. Maksudnya ngira-ngirakno diperkirakan sesuai kebutuhan. Wa takhudulan ngalap sapa kufar anak ail kufaru tegese kufar min duni sanging liyane Allah ngalap ail ghairihi tegese liyane Allah ngalap alihatan ing pangeran. Hiya te alihah ku alasnam pira-pira berhala. Pangeran iku pirsa nek ana wong iku do ngalap liyane pangeran dianggap pangeran padahal la yakhluquna syai'an. Ora padha gawe sapa alihah syai'an ing perkara apa wae. Berhala utawa Yesus kabeh ora iso gawe perkara wa hum khalate kabeh yukhlaquna iku den ciptakno kabeh. Wala yamlikuna lan ora iso miliki sapa kabeh li anfusi maring awak dhewe wong akeh doron ing madarati. Edafahu tegese ora miliki ing nolak ning sar. Wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan. Jarrohu tegese narik ing kemanfaatan. Jarro ya juru jarron maknane. Wala yamliku lan ora miliki sapa kabeh mautan ing kematian wala hayatan lan ora kehidupan. Wong sing mbok anggap pangeran ya ora iso nguripi, ora iso mateni. Maksude dekne urip ya ora ora sebabe, mati ya ora ora sebabe. Kepengin mati ya ora iso, kepengin urip ya ora iso. Misal wonten tiyang bantah, "Lah Gus, lha tiyang bunuh diri kepengin mati kok kasil mati." Lah pas dekne ngombe arak utawa ngombe oplosan iku misale kepengin mati, dene ora sing mateni ya oplosane ya ora roh. Pokoke ngerti-ngerti ya mati. Kemudian ya ora roh sebab apa kok mati. Tapi misalnya wonten mawon tiyang sing bantah, ya sebabnya ngombe oplosan. Lah sebab apa? Lah dekne kok roh nak sebab iku. Cek takoki bareng bar mati ku ditakoki ya ora roh. Ya ora roh sing selamat ya akeh. Wis lala selamat ditulung wong sing ora usah ngombe mati nggih. Akeh. Mulane si Abu Bakar ora tau berobat ning dokter. Mboten teko ning dokter jare mata tabib wal matbub jami'an kok doktere ya mati pisan jare. Dadi dekne golek dokter sing ora tau mati. Ya wis makom ngoten niku ora usah mbok tiru. Tapi nek ora ndek dhuwit kudu ditiru, paham. Mulane kula ndek kanca mubalek wis kuwaco tenan nak crita. Jare wong nak sugih penyakite akeh. Jare nak wong larat ora pati penyakit. Mergane apa? Ora tau priksa dadi gak roh jare. Ora kok ora di penyakit mergo ora tau priksa dadi gak roh penyakite. Ora kok ora duwe ya ora asline ya duwe tapi kan gak roh. Wala yamlikuna lan ora miliki mauta wala hayatan ai mata tegese matekno li ahadin wa ihya'an lan nguripno li ahadin maring wong suci. Wala nusyuran lan yo ora miliki ing carane tangi kok kubur ai baksan tegese nangel lil amwat maring wong sing mati.
Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru wong sing kafir in hadza ora ana te Quran mal Quran ora ana te Quran iku ila ifkun kecuali kedustaan kizbun tegese goroah iftara kang gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran jare wong kafir Muhammad itu ngarang-ngarang napa Quran wa ana lan bantu ing Muhammad alaihi ing atase ngarang Quran sapa kaum akharuna kang liya-liya kabeh wa hum ta kaumun akharun ahli kitab sing ahli kitab qala ta'ala faqad ja'u dzulma wasira monggo teman-teman teko sapa wong kafir dulman kelawan gawa kedzaliman waziron lan gawa kedustaan kufran tegese gawa kekafiran wa kizban lan kedustaan bima kelawan gawa zulm lan zur dadi wong kafir ngomentari Muhammad jarene ngarang Quran mulane Allah nantang nak pancen Quran iso dikarang Muhammad kowe ya iso ngarang mergo padha-padha manusa ternyata wong kafir nganti saiki ra iso ngarang Quran mestine nak Muhammad ngarang ya wong kafir iso napa ngarang. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar aidan klan maneh huwa asatirul awalin. Huwa te Quran ku asatirul awalin iku crita wong dhisik-dhisik kabeh. Akadibuhum tegese crita kedustaane wong dhisik jamu usturah bidomik lan tumah. Iktatabah kang nulis sapa Muhammad huwa ing asatirul awalin. Intasakhoha tegese menyalin sapa Muhammad ha ing asatirul awalin min dzalikal qaumi sange mengkono-mengkono kaum. Fa ghayyarahu mongko mengubah utawa menggubah sapa Muhammad hu ing ikilah ma sing min asatiril awalin. Dadi jare wong kafir Muhammad itu kreatif. Dadi naskah-naskah kuno terus dinaskah dekne terus didadekno napa Quran. Jare wong kafir fahiya. Monggo te asatirul awalin itu mlayu den waca napa asatirul awalin tuqra tegese den waca napa asatirul awalin ali ing atase Muhammad. Liyahfadhuha supaya ngapalno sapa Muhammad ha ing asatirul awalin. Bukrotan ing dalam waktu esok wasilan ing dalam waktu sore hutwatan tegese ing dalam waktu esok wasiyan lan ing dalam waktu sore qala ta'ala raddan halin wala alaihi ing atase omongane wong kafir dawe Allah kul anzalahu alladzi ya'lamu sirra kul ngucap sira Muhammad anzala nuronahu ing Quran sapa alladzi dan ya'lamu kang pirsa sapa alladzi asirra ing rahasia ail ghaiba tegese rahasia fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi Quran itu diturunno zat sing ngerti rahasiane langit bumi. Nah, mulane termasuk sirine Quran niku mukasyafah nggih Nabi ra tau pirsa tapi dadi pirsa. Inna sak temne Allah iku kana ana sapa Allah ghafurun zat sing akeh nyepurane lil mukminina maring pira-pira mukmin, rahim matur akeh welase bihim kelawan mukminin. Wa qalu lan padha komentar sapa kufar mali hadar rasul. Ma iku apa li hadar rasul iku kedue rasul, yakulu kok mangan sapa rasul atau ama ing panganan. Bayam silan yo mlaku-mlaku sapa rasul fil aswaq ing dalem pira-pira pasar. Muhammad tu piye to rasul kok doyan mangan yo kadang-kadang mlaku-mlaku ning napa pasar. Mane kita dadi kiai kadang-kadang ning pasar. Mergo rasul yo sering ning napa ning pasar. Tapi nek cara adat kiai moro pasar muruah jare gagu harga napa diri. Nah iku ajaran keliru. Men pasar ning pasar ae. Sementing aja utang ra nyaur ngono wis biasa. Rokan guyu. Ndene yo kiai tapi kacau. Jadi biasa mawon ning pasar ngene apa? Ning pasar, ning dalan biasa. Nguriyen Nabi ya yakulut ta'ama wa yamsi bil aswaq. Laula unzila baya den turono hala unzila baya den turo ilahi maring Nabi sapa malakun malaikat. Fayakuna mongko ana iku mahu sertane Nabi. Fayakuna mongko ana sapa malak mahu sertane Nabi ku nadhira niku dadi pembantune manane melok dadi nadhir. Yusaddiqu kang bener sapa malak ku ing Nabi. Utawa ngene auyul qauta den kekno ilahi maring nabi apa kanjun gedung menasama sanging langit yunfikuhu kang iso nglakoni infak sapa Muhammad ing kanjun walah tajulan ora usah butuh sapa Muhammad ilal masyi maring lumaku fil aswaq ing dalam pasar-pasar itu labil ma'as krana golek penguripan nek ngaku nabi kekasih pangeran duwe emas seblok kok langit ta gedung ngono terus ana dhuwit wakeh terus nak dakwah karek jupuk ora usah nabi golek mangan ning napa pasar kurang ajar tenan. Dadi kamar nek ngaku parak pangeran ya apa-apa gampang ngono aja repot. Paham gitu. Dadi menak kowe parak pangeran kok urip pemangel iku ora usah ora iso dadi tersangka mergo dhisik nabi parak pangeran tapi pungupo jiwane butuh kerja teng napa? Pasar. Nah jare wong kafir ora ngono nak parak pangeran. Untuk dhuwit kok langit, dadi nabi ora perlu kerja. Autakunu lahu ta ana lahu kedhi Muhammad apa janatun perkebunan bustan tegese perkebunan yakulu kang mangan sapa Muhammad minha sanging bustan min sibariha tegese sanging buah bustan fayak tafia mongko ngalap cukup sapa Muhammad biya kelawan jannah wa fi qiraatin naqulu minha kang mangan kita bindon enaknu tegese kita fayakuna mongko ana lahu kedhi Muhammad apa maziyatun kelebihan alena ing atase kita biha sebab duwe jannah
Utawa ngene lho Muhammad duwe gedung sing dhuwur utawa duwe perkebunan sing abadi. Terus kita karek mangan. Jadi kita diutang jasa mbek dekne lah. Iman nak Allah nak diutang napa? Jasa. Nah, padha kirene lah apa iman wis payah tenan wis. Dadi wong kafir. Dadi sebagian kira macane nak kulu napa? Minha. Mboten yak kulu tapi napa? Nak kulu. Manane nak kita mangan sangka rezeki ka Muhammad, iman nak Allah wong kita utang napa? Jasa apa meneh abadi kurang ajar mulane kita dadi kiai sing sabar darani kere sabar darani sugih yo sabar wis barno tapi aja nganggep sing gedeng kuwe kaya Abu Jahal mergo sing gedeng padha Islami nggih sing gedeng padha napa wae eling-eling nggih kaidah kula zaman Nabi Muhammad ku sing nabi mesti bener sing wong kafir mesti salah lah saiki Islam ekstremis iku gak mikir ngoten mestine kan kita itu saiki misalnya jadi wong ekstrem kan perangnya mbek padha Islami kan. Kita ora mesti bener, musuh ya ora mesti salah. Kok kon tenanan ku piye? Zaman Nabi perang tenanan kan enak, Nabi mesti bener musuhe mesti salah. Lah saiki misalnya kiai mbek kiai tukaran, Islam ekstrem kelompok iki mbek iki tukaran. Organisasi ormas iki mbek iki tukaran. Apa semangat piye wong padha Islame padha ora jelas. Bener. Sale rebutan dadi imam masjid sitok. Aku dzurriyyah waris sing wakaf. Iku kiai ku mau numpang liwat ra wakaf ra apa terus ngimami. Jare kiai ini aku sing iso maca takrib Gus iku warise do goblok dadi gak berak dadi imam. Kula sering dilapuri gitu. Kula anggere dilapuri jam ora aku masjid itu tutup ae. Dadi ora usah ana Jumatan, ora usah ana apa salat. Salate ning lapangan ae dadi netral ora ana sing ngaku. Tak nganggur Gus masjid, ada nganggur ben wis nganggur. Pangeran ora butuh masjid. Kesannya kalau sudah konflik seakan-akan dia dibutuhkan dalam Islam. Jadi kudu didono. Agama tanpa masjid ya mlaku, tanpa kowe ya mlaku. Wong dhisik sampean rong lahir ya agama mlaku. Malah jokono sampean iki ana tukaran. Jadi wong nak mun GR ngoten niku sawangane Islam sing butuh ndekne. Nggih Islam. Ora tak eling-eling ngoten niku Gus Ma'ruf, adike Mbah Mun. Gus Ma'ruf ku unik. Nggih. Umume santri nek wis senior ape boyong ora. Niki tiru tenan ya. Umume santri nek senior ape boyong kan keberatan. Jadi aku sak jenis kepen boyong mari pondok cek butuhno aku. Jadi seakan-akan dia dibutuhkan. Ora sowan Gus Ma'ruf. Boyong gak apa-apa Kang. Pondok ya ono kiai ini tenang wae. Dadi artinya GR itu dihilangi. Jadi nek ana kiai GR dadi imam sampai mati gak siap dina masjid macet cara Gus Ma'ruf nang mati mawon mungkin wonten mawon sing nyai ngono dadi pokoke wong ku didono ben sadar nak kita sing butuh ibadah, kita sing butuh khidmah masjid, ora masjid sing butuh kita. Nak kowe sing butuh khidmah masjid berarti nyabari ketika ana konflik. Seakan-akan kita ini yang dibutuhkan Islam, kita ini yang butuh Islam. Di misalnya kados kula ngaji ngeten iki. Saya butuh ngaji karena saya ulama. Kewajiban ulama mulang. Saya butuh mulang untuk marekno awakku ning Allah. Golek ridane. Aku ora perlu kecewa mbek gayane Mustofa Faruqi. Nek aku kecewa berarti seakan-akan aku sing dibutuhkan Islam. Jadi dia hak kecewa. Kayak wong mergawe lho, pokoke ibadah kok mergawe. Wong mergawe yo ino dikongkon, tapi karena kita butuh uang ino yo gelem. Lah kita ngibadah yo butuh ridane Allah ino nggih. Gelem adzillatin alal mukminin aizzatin alal kafir. Lan kula ora ngrasa ino misale sowan mriki ngaji. Kaya ora lucu no. Gus Bahak kecelek wong alim sowan ruhin. Dekne tengok-tengok ning omah karek ngaji. Kok sombong. Ngene kan ruhin sing sowan rono ya ora kelar. Tapi kan kudune ku. Paham tak? Tak warai ki dadi kiai. Nek kowe wis dadi kiai ning masjid ta musala, kowe teko kowe sing butuh Islam, butuh ngamal ya wis sing sabar. Ana makmum sombong, ana makmum gak istiqomah. Musala rong dibuka, ana telek pitik, wis sabar wong kowe sing kadang makmum ra teko adzan dhewe, qomat dhewe. Kowe nak pas dhewean lan niati imaman. Ngertakoki wong, lha kok imaman iki makmum kujin. Dadi angsal niat imaman senajan to saat iku ora ana imam. Nak menawa engko ana makmum. Dadi utawa kowe GR-GRan si imaman ana malaikat sing napa? Makmum. Paham ya, dadi nek wani ibadah kowe sing ngrasa butuh ibadah. Ben kowe ora gampang napa kecewa. Dadi kita sing butuh amal. Mulane ora wong mutung-mutung berarti makome urung dhuwur.
Dekne punya ego. Kudu wong regani dekne. Sawangane Islam mlaku iku nak ana dekne. Padahal dekne problem bagi napa? Islam. Nak kelakuane ngono problem bagi napa? Islam. Wa qala lan ngucap sapa adzalimuna pira-pira wong zalim ayil kafiruna tekse pira-pira wong kafir lil mukminin oleh ngucap intat tabiuna illa rajulan masura ora anut sira kabeh illa rajulan kecil wong lanang masuron kang den sihir makhduan tegese ingkang den akali makhluban tur kang salah utawa kang den kalahno apa ala akli maksudnya wong anut Muhammad itu anut wong edan iki jare wong kafir ngoten terus qala taala ungzur kaifa darabu lakal amsal ungzur angen-angen sira Muhammad kaifa darabu kaifa hale kaya apa darabu gawe sapa zalimun lakamaring sira al amsala ing pira-pira perumpamaan kowe diperumpamakno bil masuri kelawan wong sing disihir wal muhtaji lan wong sing butuh binu nggih wonten bil masur nggih wal muhtaji lan wong sing butuh ilama maring perkara yunfiquhu kang nafakono sapa man hu ing ma wa ila malikin lan wa ila malakin lan maring raja yakumu kang jumeneng sapa malak mau sertane Muhammad bil amri kelawan urusan nubuwah fadallu mongko padha sesat sapa kufar bidzalika kelan mongkon-mongkon kabeh anil huda sange petunjuk falastatiuna mongko ora kuasa sapa kufar sabilan ing roh dalan tori konteks dalan ilaihi maring ikla al huda walam ya ngene Allah piyambak nate pesen tengene Nabi Daud aku kenal wong awam ben disenengi terus nyenengno jenengan teng wong awam wae ya elingno nek aku sing ngekeki nikmat aja elingno liyane pokoke elingno nek hubunganku mbek dekne ngekeki nikmat kowe aja critakno azab ana ngono-ngono iku aja. Iku bukti nak Allah kepingine iku nak wong awam wis. Kan wa kaifa uhabbibuka ilaihim kan Nabi Dawud didhawuhi ya Dawud habibni ila ibadi ilal khalqi. Wa kaifa uhabbibuka bihim. Mergo Nabi Dawud pikirane Allah kan punya sisi misalnya ngasih sanksi, ngasih azab. Makanya Nabi Dawud takok, "Semuti Gusti." Ben wong seneng jenengan, "Udkurni bil hasanil jamil." Fa innahum la yadhkurunani illal jamil. Wis terangno, pokoke dekne di dhuwit kok aku, manggon bumiku iso ngombe kok aku. Pokoke sing ngono-ngono lah, pokoke sing bangsa enak-enak iku kok aku kandakno. Maksudnya ini lho Mas, nak wong alim alama atau umume kiai, umume wong saleh-saleh muni nabi sahih syafaat umma nggih monggo lah. Bukan madhep. Nek nabi wong awam wis nabi ku kekasih wong paling disayang apa. Pokoke sing gampang-gampang. Karena dengan itu malah meresap. Tetapi mau ke nak ngelem nabi ku sing gampang. Iki dijiwai timbang ngapal angel tapi kowe ora. Ah, wis kowe wali songo yo. Nabi kekasih apa? Sing ya luwih gampang. Pangeran sapa ya sing ngekeki dhuwit. Wis kowe sing gampang-gampang. Kowe misale pangeran sapa sing ngekeki nafaqat ilahiyah. Kowe udah robani. Iku omongane wali dul kowe ora usah melok-melok. Ora wali kok ibu-ibu. Assalamualaikum, halo sobat semua, kembali lagi di Gus Bah dari channel. Seperti biasa kami akan terus menyajikan kajian ilmu dan nasihat dari Gus Bah spesial untuk Anda. Tema kali ini adalah ngaji bersama Gus Bah, kajian tafsir Jalalain Quran surah Al-Mujadilah ayat 18 sampai 20 khatam surah. Semoga berkah dan bermanfaat. Jangan lupa tonton sampai selesai videonya. Selamat menyaksikan. Ya umaya pati ndam dinan nang eno ing kabeh sapa apa jami'an sekabian. Fahlifuna mongko sumpah sapa ngake lagu maring Allah annahum satun ngake mukminun. Kama yahlifuna kok oleh sumpah sapa ngake lagu maring sira kabeh. Fahlifuna lan sangka sapa ngake annahum satun ngake wa ala ing atase perkara. Perkara sing diitung min nafi khalafihim saking manfaate sumpah wong akeh fil akhirah kadine. Lah pangeran yo unik. Pangeran nak disetarakan tuh enggak pernah mau, Mas. Ketika orang munafik kan sukses mengelabui manusia di dunia dengan pura-pura iman kan sukses ngelabui. Lho nganti ketemu Allah mesti kelabui pisan. Lah Allah tersinggung. Cara Jawa kowe lem kurang ajar. Wong aku iku pangeran. Mbok perlakukan koyo makhluk. Mulane fama yahlifuna lakum. Jadi mental bodoni ini bodoni manusia kan sukses. Lho supaya ketemu pangeran berarti bodoni pisan. Mulane pangeran tersinggung tekem lho aku iku pangeran kok ape mbok bodoni pisan kama yahlifuna lakum wa yasbuna annahum ala sajid. Mbok yo bodoni dikira-kira. Maksud iku maksudnya pangeran yo aku lho aku pangeran mbok. Aduh. Kira ngara iso ngaji koyo aku nek isih makom ngene lho. Iku nilainya kama. Dadi wong munafik ku berdua tenan, ora berdua bodoni wong sukses lho ketemu pangeran kok. Mulane jare pangeran, ya fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Wa yahsabuna annahum ala. Tekane ngarep kuwi bodoni, yang kono yo kasil. Wong aku pangeran kok. Juga lagi lho Mas, ana kiai ra tau ngaji pokrol. Ketemu kiai koyo aku lah pokrol. Lucu tuh, misalnya aku diceritani kayak aku, Gus kulo nate Gus tafsir khatam tafsir murid dong aku sing sinau tenanan udah dipukuli. Kulo nate ketemu ono wong bar khataman Wahab sowan, Gus kulo batu khatam Wahab.
Yo ngajak saing. Kan apa cerita ngono. Nang ngajak saingan beneran aku ya wis suwi ra dikonco diskusi ya. Fatul Wahab ngono. Akhir tapi ampun tes yo. Maksud kula iku yo bodoni pokrul ya dikira. Misale mubalek ha, mukruli wong awam ya mosok aku wis kiai mukruli. Terus piye kan yo ilmu kok sapa terus mukruli. Ya corong Jawa nguyai segoro. Wong karwan segoro kok mbok. Ya dikira-kira ora di akhlak ngono. Ayo pangeran niku ngetokno nak Quran di balaghah tertinggi apa di balaghah tertinggi. Sik naife wong munafik, wong bodoni wong sukses kok terus sampe digo bodoni. Namanya dawuh pangeran munafik oleh kurang ajar. Fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Mane pangeran nak ning akhirat dong kok wong sombong. Ki nyombongi manusa cek masuk akal iki ketemu aku. Mulane pangeran pertama ning akhirat maksudnya ainal jabbarun, ainal mutakabbirun di seneng donya pakpoh, lidang didengi wah. Ayo nang sombong saiki ning ngarepku. Neraka dibuka, nang pakpoh. Aku cocok mek pangeran cocok. Oleh gawe iku lho, Mas. Yo. Wah, aku pancen ngaji Quran tenan, dadi aku bayangno adat-adate pangeran. Yo, Ngan aku ngaji kaya rasa sowan ribet. Wis ngandel. Ngomong aku didang-didang ribet. Men ulah kok. Ah sing dunya didang pak po. Ah saiki baleni. Ainal mutakabbirun, ainal jabbarun. Wah yo. Ayo sing ape mulang agama njuk panggung barang. Guru Madin kapur tokan kasil. Mlebokno swarga. Mulang wajib akli, kapure pedotan. Kadang arek sitok silang. Karek cuwil iku wis iso mlebokno swarga. Mestine panggung luwih iso mlebok. Betul. Yo dhisik malah kanggo ketubar nggih. Sarok ya Allah. Dina mulang iku guru ya do lali saking ranane gaji. Mulange ku Selasa, mulang Rebo, jadi lali ngono. Nang omah diamuk bojo ning kantor gak entuk gaji ora lali ku piye. Muridé ono wakal ya Allah. Ada ono pidato MC ini lho. Jenenge wah ki. Nanti tanggane takok dhisik ro Mas aku jenenge Tohat tok. Kok saiki Sohibul Fadilah bar. Ana wong awam ya. Wong awam tanggane kiai. Kiai ini diundang iki dijak wong awam iki. Sohibul Fadilah ngene terus Tohat. Lah jare tanggane takok. Ini rumah aku jenenge Tohat tok. Kok saiki dileh to, jare dileh. Wes barang mulai ini ditakok. Gila jeneng mau kok dadi akeh. Kenapa gak mau rusak. Sohibul Fadilah wasa ada macam-macam jare ngeleh apa? Jeneng. Lho tapi ku nyata Mas wong awam. Gus kiai iki kok jenenge dileh. Lah piye? Mergo kiai ini roh tanggane jenenge ya Toha ngono tok. Asli. Bareng pidato kok ana Sohibul Fadilah ini. Dene kan lali gelare kan akeh mau takok. Ih jenenge jenengan kok diles. Yesus. Ane nak pidato ning kampunge sudah ora fasih. Tambah tuh tambah fasih. Paling pelo ning sak desa. Tangga desa ijek pelo ya. Radiuse piro? Sing mulai gak pelo pirang kilo? Sing mulai pede koyo tanpa masa lalu pirang kilo? 7 kilo. 7 kilo ya. Piro sing mulai yakin? Sirian piro? Kampung, mantan pondok terus sing ngundang keamanan pondok. Wali kelas. Akeh jane kertu mati ku akeh. Paling marem kok adoh. Ora cilik. Lan ana wong kok ngiyai ning desa niku kiai tenan. Aku lho kiai tenan. Iso mulang wedi. Oh ning atuh beda agak tunggal ya. Gak apa-apa lah, pangeran wa ala kulli syai'in qadir. Pangajine wa rahmati wasiat. Hatta alal mukhtiin, ora sing kok ana hatta barang iki. Wa rahmati wasiat kulli syai'. Terus oleh nafsir hatta alal mukhtiin. Wa hatta ala menyabi dunya bidin. Kono-kono barang wi. Hatta ala menyabi dunya bidin bedin mbok karek-karek diwolak-walik ora apa-apa. Ya dari pangeran ngendikan iku mulane ora ana balaku apik kaya Quran. Nak Allah ngritik munafik tekan ketemu aku lha ape bodoni rumangsane aku iku koyo manusa kena di bodoni iku terjemahane apa fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala
Ala ini nggak enam satu munafikin hum wal kadibun aku sing karo kabeh. Istawada nguasai sing nyerobot. Istawala sing nguasai aling atas wong akeh sapa setan bito atim lan taate wong akeh lagu maring setan. Fa ansahu niki ayat sing paling medekno. Mergo ukuran wong balane setan iku angger gak eling apa. Ketika setan dianggap sukses ukurannya ning Quran apa fa ansahum dzikra. Wong angger dilalekno nyebut Allah, dilalekno ketentuane Allah berarti balane setan. Nice. Pas wong sementing eling pangerane sak eling-elinge. Ukuran wong balane setan nek wis fa ansahum dzikra. Dilalekno nyebut Allah. Mulai kate mengkono-kono kabeh hizbu setan balane setan. Ya alhamdulillah bareng kayak ngaji kan paling gak maca bismillahirrahmanirrahim. Kok bengak-bengok no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini yo janggal cara terkini. Kulo sering ngelingno santri-santri. Dong nak ana wong Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja muni sholli alaihi. Pokoke dijiwai. Lah nek misale ku bali ning Allah malah ngongkon pangeran sholli alaihi. Maksudnya ku wis dijiwai. Maksudnya arang-arang jawabilah dijiwai timbang tiap Muhammad salat bolak terus iku tak takok iku piye kalimate iku piye malaikate lho bingung ngono. Maksudnya ngene lho, nyebut Kanjeng Nabi ping 5, atuk jawab pisan tadi dijiwai timbang nyebut terus. Wah aku tak takik kalimat temeng piye? Jebule ra ono, Mbah. Ngono jek apik, gak piye. Gak sing keseringan. Jelma. Gak soli rujukane to. Lah iya ngongkon sapa? Iya kan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dikongkon selawat malah ngongkon maksudnya ku piye? Lah ya kowe ngongkon sapa? Nyebut Kanjeng Nabi ban ben kowe maca selawat malah ngongkon wong. Nek soli rujuke ning kiaimu berarti monggo lha iki nang selawatan. Ngongkon selawatan kok malah ngongkon nah ngono lho. Untung kiai ini ora pati paham ya tenang. Lah nek soli rujuke ning Allah. Maksud kula ya apa lah, sing penting dijiwai aja mung bengak-bengok. Maksud kula atuk nyep Nabi disebut ping 10 ke balesi pisan tapi dijiwai. Timbang sering tapi gak jelas. Ini cara Abu Hanifah. Cara Abu Hanifah itu Kanjeng Nabi itu spesial. Kok apa yang terkait Nabi itu dijiwai. Timbang banyak tapi ra jelas runutane napa? Ya gak mau, soalnya maksudnya nak fil amar jajal ngongkon sapa. Karo ketemu pangeran takoki, "Cek terkipe piye, Cung? Terkipe ku." Sing mbok kongkon ku aku tak kiaimu. Kayak cerita ahli ilmu, wong awam wis ben. Wong awam kan enak jawab, "Dadi kok sik berarti ngaji." Pena. Lah nek kowe mubalek ora apa-apa. Zaman Imam Sa'roni iki cerita nggih kersane jenengan hati-hati. Itu nabi takdim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Sa'roni itu dia cerita, "Aku di guru. Sing nak selawatan mesti awam." Ditanya, "Kenapa engkau mesti selawatan awam?" "Karena ini cara terbaik." Cara kita kok, kenapa engkau tidak pakai bahasa-bahasa sing askas sholawat wa ayune anmal barokat ngene. Jawabe, "Aku wedi nak wong nirokno tok gak roh maknane." Jadi aku wedi nak wong nirokno tok gak roh. Intinya Abu Hanifah berpendapat, cek kowe donga, cek sholawatan, milih lafaz yang kamu tahu maknanya. Misalnya sholatu wa alaih, kowe kan ra roh maknane detail tapi kowe ngerti bahwa salat Allah terbaik itu untuk kekasihnya. Lalu pada panjang dengan madu yang luar biasa. Saya kira orang ngerti. Jadi intinya itu cara Imam Abu Hanifah itu ya boleh dijiwai lah. Jadi ngene lho Mas, atuk wong awam muji Mbah Mun lomo, timbang muni Sohibul Fadilah wa Sa'adat ira roh karepe, malah takok. Kayak malah Mas kok desa takok jenenge dilah ta piye ngono maksudnya iku. Dong ya maksudnya. Dong. Kadang-kadang wong Nabi kan Sohibul Syafa'al, makan gak paham. Atau muni Nabi kekasih Allah, maksudnya luweh. Paham ya? Cara kula wong awam nyifati kanjeng Nabi kekasih. Wes luwih gampang kan timbang muni Sohibul Syafa'al, tapi malah takok. Ku jenenge Kanjeng Nabi yo kan yo ribet. Mulane mboten niki ngaji tenan. Wong ku yo mikir. Mikir dadi kiai yo mikir cuma mentang-mentang apalane akeh terus gawe ukuran sing wong awam ku gak roh. Mulane Allah piyambak nate pesen teng Nabi Daud, aku kenal wong awam ben disenengi. Terus nyenengno jenengan teng wong awam angel. Yo elingno nek aku sing ngekeki nikmat, aja elingno liyane. Pokoke elingno nek hubunganku mbek dekne ngekeki nikmat. Kowe aja critakno azab ana ngono-ngono iku aja.
Iku bukti nak Allah kepingine iku nak wong awam wis. Kan wa kaifa uhabbibuka ilaihim kan Nabi Dawud didhawuhi ya Dawud habibni ila ibadi ilal khalqi. Wa kaifa uhabbibuka bihim. Mergo Nabi Dawud pikirane Allah kan punya sisi misalnya ngasih sanksi, ngasih azab. Malah Nabi Dawud takok, "Semuti Gusti." Ben wong seneng jenengan, "Udkurni bil hasanil jamil." Fa innahum la yazkurunani illal jamil. Wes terangno, pokoke dekne di dhuwit kok aku, manggon bumi bumiku, iso ngombe kok aku. Pokoke sing ngono-ngono lah, pokoke sing bangsa enak-enak iku kok aku kandakno. Maksudnya ini loh Mas, nak wong alim alama atau umumnya kiai, umumnya wong soleh-soleh, muni nabi sahih syafaat, umumnya ge monggo lah. Bukan madhep. Tapi nabi wong awam wis, nabi ku kekasih wong paling disayang Allah. Pokoknya sing gampang-gampang. Karena dengan itu malah meresap. Napa? Timbang mbok arani ngono terus takok. Artinya apa? Ngeri ya. Ya misalnya toha iku sapa wis kiai. Ya ora usah bukan aku toha iku al alim, Soibul Fadilah, wal musibah ini kan repot. Repot kan misalnya. Jadi di banyak hal itu malane Imam Syekh Nawawi nih tafsir Munir termasuk unik bahwa untuk menjadi muslim itu tidak harus muni asyhadu alla ilaha illallah, tapi semua lughat ajam pun itu cukup. Karena Allah itu suka dipersaksikan meskipun dengan lughatil ajamiyah. Kalau nanti Mas ngalami nyata, ada non kepengen Islam. Kebetulan dia sama sekali gak berbahasa Arab. Chinese mungkin asal usulnya. Ada kiai yang langsung melatih bahasa Arab. Takoi, kalau kamu latih bahasa Arab ada sekian menit yang dia tetap kafir gara-gara melatih bahasa Arab. Dan dia bisa menjadi muslim al-ana dengan bahasa Indonesia. Dengan aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Jadi hal-hal seperti itu kan bukti bahwa yo sing gampang nang wis nang tok wong kenal Allah itu esa satu. Padha masalah selawat Mas. Karena kalau keseringan iku tak takoki tenan. Kowe mau muni apa? Jebule lho iku nyata gak nyata? Nyata. Wes arang-arang lah. Diwai. Ale sholli ale yang tenan kowe iku memang sholli khitabun apa doaun billah memang minta Allah supaya sholli ale. Lah nek sholli perintah ning kiaimu malah lucu kan. Kiaimu muni shollallahu Muhammad malah kok kongkon. Ya sholli ale iki ngono. Wong dikongkon kok malah. Lha nek malaikat ahli nahwu kan takok. Man yu khatib sing mbok khitabi iku sapa? Padahal itu dilupakan semula dari Imam Sa'roni. Aku tahu di guru, sing gak tahu nganggo solawat kelas A. Gara-gara wedi ora. Paham? Jadi intinya gurunya beliau ya ada maksudnya, sing jenis. Ya nyatanya solawat Jibril redaksinya kan paling biasa kan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala. Padahal itu malah sing digelar sholat. Orang sing nganti panjang-panjang malah. Nah aku cara ketemu Jibril cocok aku. Maksudnya kan penak loh ngawam terus iso ngapalno nera. Jadi misalnya wong awam mau hari sholat munjiat, sholatan tunjina biar menjamil ahwal afat. Ah rasido sholawatan yakin. Kotak dilana menjamil apa? Maksudnya malah nak rasido sholawatan sing rugi yo kene ngono. Penting diajaro seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek wong khusus sampe gawe sing aneh-aneh wis monggo lah, tapi aja ngajak wong akeh. Lu mboten ate sholawat munjiat bareng-bareng mboten ate. Aduh kepletoten malah repot. Lah ya afat dadi apat. Obat apat. Bingung kabeh malaikat sing ngrungokno ya. Apa iki? Ayo apa alpat iku. Jadi mulang-mulane ngaji. Di Kanjeng Nabi piyambak iku paling seneng nak keawaman itu diterima. Napa keawaman itu diterima. Kowe iku piye-piye sing seneng pangeran kabeh dengan cara masing-masing. Masyhur kan? Ana wong Bani Jazimah muni aslamna ra iso, isane muni sobana. Kliru cara Khalid bin Walid tapi dibener Kanjeng. Mulane dawuh Syekh Nawawi, toh menyaksikan Allah itu sah bi ayyi lughatin. Sah bi ayyi. Karena ya memang kabeh wong kudu seneng pangeran. Nek ana wong kok senengane mangan sate, kandakno. Wis paringi mangan sate mergo pangeran. Ora usah. Wah, eling nek hidayat eling ora usah ngono. Wong dekne wae hidayat lali kok. Roe ngono wis ben ngono, sing penting ngesnatno nikmat ning Allah wis bentuk hidayat. Kowe ora tau maca Quran koyo aku. Kowe cara maca Quran koyo aku yakin nangis. Pengiran kadang nyifati dadi, kadang-kadang nek maca Quran nangis tenan.
Pangeran sing top sing gawe langit bumi kondang-kondangin dat pangeran. Nyifati date kira aja ngopen roh aku. Alladzi atamahu min ju' wa amanahu. Sing ngekek mangan kuwe. Ya Allah, pangeran sing pangeran ora perlu gelar al-alim al-alama, saiful fadilah wal musibah ora. Mau nyifati date alladzi atamahu min ju'. Sing kowe mari ra kaliren iki lho dong iku aku. Kok kowe dadi kiai, woi sing kajine pun 23. Nak ngaji mlebu Ka'bah. Bukas. Wis kowe mari wareg dul iku. Lah anak kowe sing mari payu wis. Wong pangeran sing kondange ngono nyifati date alladzi atamahu min ju' wa amanahu min khauf. Sing ngekeki mangan kowe, Cong, terus kowe iso pahpoh ning perapatan. Wis ora wedi maknane terus kowe iso pahpoh. Nang warung nyengkrang pahpoh koyo ora ono perang Palestina wis kaya. Wes pangeran sapa alladzi atamahu min ju' wa amanahu. Kula maca ngono nangis yo. Pangeran sing kondangi ngono nyifati awake ra geger. Dene trimo kiai misale pidato dening Pak Toha, monggo. Tersinggung yakin tersinggung. Ayo jajal ana MC meni. Mau itu hasanah atau pidato oleh meni ya bener-bener mau itu aja apik. Pidato dening Pak Toha. Oh niku langsung pidato elek, mesti elek. Tapi nak disebut mau itu hasanah ingkang ditenggo-tenggo, ingkang kula tenggo fatwane. Wah. Saiful fadilah, wasata. Ana serung dia dhuwur temen. Masa ana MC sing kliru muni radio anu. Ibu. Aduh. Ya, kowe kula suwun nak maca Quran niru kula. Sithik-sithik lah niku. Ben ngerti, Allah sing pangeran, tau nyifati dzate alladzi atamahu min ju'. Ya cara terjemahane, congker roh pangeran sapa? Sing kira kaliren niku, semari kira kaliren niku apa? Soale ngono pangeran. Meskipun kadang-kadang Allah yang nyifati zat sing langit bumi sing atur, tapi dalam banyak hal alladzi atamahu min ju'. Dan ketika Allah ngendikan hal-hal yang terkait manusia, aku itu sapa jo? Wa yunazziru lakum minas sama'i rizqa. Aku sing ngekek rezekiku weleng lah, Mbak. Hal-hal yang keseharian kita, makan. Pangeran jarang cerita derajat ku jarang. Lan kula dadi kiai gedhe ora seneng derajat ya mangan, guyon mbek anak, pokoke hal-hal sing keseharian umum wong awam. Ora tau bayangno mulya nemen-nemen. Teko ditolak al-badru alenan. Kula kok dadi pengarang tolak al-badru, kula dadi wong Ansor, iku dienggo Toha yakin protes. Aku ngarang kanggo Kanjeng Nabi, kok saiki kan. Yakin sahabat Ansor sing ngarang selawat iku, bare dienggo Toha. Lho kok dadi. Tapi ra apa-apa, Kanjeng Nabi gak mari ribet ngene Mas, kene gugat oleh Kanjeng Nabi apian kan. Ra apa-apa gak ngono wae. Kalau nggak gugat mesti tak iling Kanjeng Nabi. Masalahnya Kanjeng Nabi ku apian. Gak apa-apa deh. Mulane aku ngajak bolos sing ngarang lho Mas. Nak sing aran kan gak nabi. Iki rodok piye. Luwih kena dijak. Nabi ku gampang nyepuro ya wah. Iki gak apa-apa ngono wae. Nek sing aran kan gak terima. Ya pokoke anggere wong kok lali pangeran iku wis mlebu istahwadha alaihim syaitan. Mergo efeke apa fa ansahum dzikra. Ane kula suwun eling apa sing paling gampang lha balik nah eling Kanjeng Nabi kekasih Allah kekasih Allah. Ora usah nyifati koyo khase wong alim. Terus syafaat al-uzma ini kok khase wong alim. Wong awam pahame apa Nabi kekasih Allah wis dolan balik Nabi ku kekasih Allah. Jadi kok wali-wali songo nak muni Nabi Gusti Kanjeng. Iku bentuk kalimat hormat Gusti. Pokoknya sing gampang-gampang. Kok Allah piyambak nyifati dirinya ning wong awam sing gampang. Alladzi at'amahum min ju'. Mulai kate mengkon-mengkon kabeh itu setan dadi balane setan atba'u tegese pira-pira pengikut setan. Ala ilingo inna hisba setan satune pasukane setan hum iku al-khasirun sing ketun kabeh. Naladina satune ngake yuhaduna kang liwati batas sapa ladina. Maknane khalifuna kang nentang sapa ladina. Sajane maknane hadda yuhadun niku liwati batas sing ana unsur nglawan. Dadi kan liwati batas mergo bodho ya ana. Iki wis liwati batas ana unsur napa? Nglawan.
Allah ing Allah Rasulullah laikate ngono kabeh ku fil azalin ing dalam daftar wong sing hina il makhlubin tegese sing dikal. Kata ba mestakno sapa Allah wa fil lauhil mahfuz au qada terus gawe keputusan sapa Allah keputusane piye la ahli kana ana wa rusul. Iktine bakal menang ingsun ana ingsun wa rusulan tusan. Iki cara kula setuju niki bil hujjah sing kados ngaji wae no. Sing karuan menang nggih napa? Bil hujjah. Argumentasi Islam mesti menang, mergo mesti logika, napa? Sesuai napa? Logika. Kayak Tuhan satu kan sesuai napa? Logika. Awis saifi atau misalnya kelan peperangan. Inna wa satana wa qawiyyun sing kuat azizun tur sing mulya. Ta tajidu ramadu isira kaum ing kaum mukmin kang iman sapa kaum billah wal yaumil akhir. Iwaduna ingkang padha seneng sapa kaum so diku nanti sing kang padha seneng sapa kaum nyeneng iman ing wong hada kang liwati batas. Jadi kadang liwati batas tapi ambek nglawan. Jadi banget elek-elek. Kan kadang ana liwati batas tapi faktore ku awam tuh gak ngerti. Iki gak hada iku sing liwati batas ijek nglawan. Elek banget. Wa Rasulullah walau kanu senajan ta ana sapa ngakeh ilmu jahadun sing liwati batas iku abau bapak ilmu. Iku bapak-bapak mukmin ayil mukmin. Senajan ta bapake wong mukmin au abnaahum au ikhwanahum kancane au asyiratum keluargane. Bal yaksiduna bal enjo sapa ngakeh ing kabeh bisu iklan elek wa iqatilunahum lan merangi sapa ngakeh ing mukminin alal iman ing atase iman. Kama wa qali jamaatin sahabat radhiyallahu anhum panjen wis mulane kira usah ditakdir dadi sahabat ra ngarah kuat, ora ngarah apa kuat. Jadi sahabat itu kadang derekno Nabi pas perang ngadepi bapake, bapak kandung. Wes ora kebayang. Sadok dadi mubalagh, ora usah dadi sahabat, gak kuat. Lah jajal yo, perang ya, anake bela Kanjeng Nabi, bapake cek kafir. Perang. Dep-depan. Niki sing karuan tau nyata kados ngene, yakni Aba Ubaidah Al-Jarrah. Kota Abu Abdullah bin Jarrah abnahum yakni wis ngeri. Wis sadok ora. Mulane ora ana kurun sebaik napa. Orang kehilangan babon ya, wah itu ya berat. Bojone wayu mas dijak Islam ra gelem kudu ditinggal. Wah repot. Berat loh kandhani. Kadang kita asline to. Mulane masyhur sapa Mas? Sahabat sing terkenal Amr bin Mikdad bin Amr. Mikdad bin Amr itu nanti ketemu tabiin. Pahpoh, tapi ini pahpoh. Tubali ainaka allatani ra'ata Rasulullah. Mripatem cek bejane nate ningali niku Rasulullah. Andai kan saya menangi Rasulullah itu, la nadahu namsi ala ardi. Ndak akan saya biarkan mlaku ning bumi. Tak gendong ngalor ngidul. Jadi cek nyalano sahabat. Jenengan kemulyakno kok Nabi baro mlaku. Cara kurono tak gendong. Mikdad jenenge manusa mesti salahno wong ngamuk. Raimu menangi Nabi, cara menangi perjuangane Nabi ninggal anak ninggal bojo tukaran mbek keluarga. Raimu cara Jawa ya serang arah apa? Wes ora usah muni ngono, sok-sokan apa ora usah muni. Yo kok yo mau. Jajal bayangno. Perang mesti kalah ya mau perang Badar. Ya soal akhirnya menang ra engkok lepas berangkat tuh wis ka ana wa yusakuna ilal maut. Nah wong yo masih kuning dalan tak wong tenan pening tipe mati. Nabi wis wong kondang. Ngono Nabi wis santai. Wis gak ono wong koyo Nabi. Tapi mau nak ngelem Nabi ku sing gampang. Iki dijiwai timbang ngapal angel tapi kowe ora. Wis kowe wali songo yo. Nabi kekasih Allah. Wis ya luwih gampang. Pangeran sapa ya sing ngekeki dhuwit. Wis sing gampang-gampang. Pokoknya misalnya, pengiran sopo, sing ngekei nafakat ilahiyah buyudot robbaniyah, iku omongane wali dul, ora usah melok-melok ora wali kok ibu-ibu ulai kate mengkon-mengkon kabeh ledina tekse wong akeh layu waduna kang ora seneng sapa ngakeh kabeh ora seneng wong kafir senajan to keluargane iku kata iku wis mestekno asbata kesinetepno sapa wa fi qulubi ma'limana gimana. Orang yang tidak peduli orang kafir meskipun itu keluarganya dan berlawanan dengan mereka meskipun itu keluarganya, orang-orang sing kataba fi qulubihimul iman. Wa ya dalan ngopono sapa wa ta'ala hum ing kabeh mukminin sing iki biruhin kelan kekuatan binurin ekstendur minhu sange Allah. Jadi balik mau. Nak ana bahasa sing jumbo, nggih nak ana bahasa sing napa? Jumbo. Iku kowe anut makna lugat. Ya anut makna. Mergo misale ruhuwah itu kan berat. Ini kan tidak Nabi Isa, saya ulang lagi, ini tidak Nabi Isa. Tapi Allah ngislan apa Mas? Wa ayyadahum biruhim minha, wa ayyadahum sing karuan nyata, roh itu sesuatu yang hidup. Mulane darani wong urip nak duwe roh. Wis pokoknya orang seperti ini diberi kekuatan hidup. Sing hidup itu atas nama Allah Subhanahu
wa ta'ala. Iku wis luwih gampang ki ora usah bayangno roh iku piye. Dadi Allah piyambak kepingine nggih pokoke ora usah bayangno. Pokoke wong iki kekuatan hidup. Roh iku maknane apa? Hidup, urip. Mergo nyatane kowe hidup tanpa roh ya ora batang mlaku. Cara bapak iku koyo batang mangan-mangan wae turu-turu wae kumpul bojo kumpul kan pitik ya ngono, bo ya ngono. Lah Imam Ghazali nak nyontokne lho to. Bangga kakean mangan. Kebul mangane luwih akeh. Bangga kuat jimak pitik sedina ping pira wae. Woi Imam Ghazali oleh bully, tapi nak kepen beda mek kewan gampang mulang jalalen. Gak tahu pitik mulang. Kena kepengen beda mek sapi, gawa jalalen, ra tahu sapi gawa mangan padha, kawin padha, bengak-bengok naro babon padha, akeh padha. Misale dikekang naro babon, bengak-bengok padha gak? Sing beda gak tahu gawa tafsir apa? Mana kira apa gue jalanan? Ben beda mek sapi. Lah iya masalah seneng babon padha, mangan wae turu ya turu. Kon kerja ya kesel, padha kabeh bengak-bengoke ya. Nah padha kabeh. Engko nek wis mati ra obah ya padha. Padha kabeh.